Di opo Kang? Yo sawetara ora susah bali. Wong aku iki kangen. Mengko yen ana nesune bojomu Kandhawa yen sanjo nang omahku. Lan meneh aja lali. Mengko yen mulih aku ra bubar wae kepanenan semongko to Di. Mula mengko nek bali yo kae Mbak Yumu wis tak kon nyawiske, tak wadahi kebo. Nek perkara padu karo bojoku kuwi ora, Kang. Ya mung kira-kira ndadekake pengarep-arep. Pisan, ping pindho pancen aku dhewe ya ijik rada kangen, aku ya durung kesusu bali. Aku seneng dene Kakang ya nyandet. Kang ateges aku mesti mengko ana oleh-oleh. Mung oleh-oleh kuwi dudu kok awujud semangka. Lah ing kene, Kang. Aku iki ya kepengin nambah kawruhku. Aku tuduh ana lan ya wis kandhanana apa sing isih kurang ana sak landring badanku utawa kekuranganku anggonku tumindak lan pamikir. Mbok aja ngono. Kabeh-kabeh iki rak murid to. Di to menungso ing donya iki ana sing luweh. Ana sing sempurna. Kajaba keng kuwasa. Lah yen kowe lan aku iki rak kurang luweh to, Di. Ambok menawa aku cingkrang, kowe sing duwe ora ana alane. Aku njaluk karo kowe. Rak ngono to. Iya. Mosok baline upamane aku duwe keluwian. Lah cingkrang ngopo? Nah, iki perlu diwenehke karo sing cingkrang. Lah, yen wis padha gelem mikir kaya ngono. Donya iki rak ora padha rame to, Di. Iya bener. Tentrem yen pancen kabeh dipenemu kaya ngono tegese padha gelem mat sinamadan, ora padha ya diniya, ora padha ngudarasa ngudari marang kabutuhan ing liyan sing ora ana magepuan karo awake dhewe. Ning padha manunggal, padha nyawijake panemu. Lah ya bab iki, Kang. Iki lak pendak dina iki mesthi tansah magepokan karo awake dhewe. Ya bener panjenengan kabeh panguwasa kuwi ana watese tumraping manungsa, kabeh panjen ana sing misesa. Lah yo bab kuwi lho Kang, aku ki takon. Yo kanthi kahanan-kahanan sing wis pirang-pirang taun lan sasi kira wis kena diarani ana owah gingsiring kahanan. Bab apa to di kuwi? Lah yo kok kowe iki nambuhi apa jane kepiye to Kang? Upamane agenahe ngono lho. Lah yo jane iki lak ya ora patut ya nyerita utawa ngandhake wong liya tegese ngrasani wong liya iki lak jane ora apik ya. Jane ya? Ya ora apik. Nah. Ning upamane ora disebutake lak ora ngerti. Mesthine kaya ngono. Nah. Iki mung aku mung butuh golek benere. Aku ya ora ngrasani ning aku ngandhake. Oh kok nggo nimbang to? Nah ngono. Wah, kanggo nimbang meraju. Kuwi piwulang supaya bisa mikir aku iki luput apa bener. Nah, ngono. Utawa yen to kae sing padha nyebutake sawijining penganggon kuwi kudu sing matuk karo awake dhewe rak ngono. Yen tak ada kawangan kuwi ing mangsa iki rak akeh to sing padha melu nggone si Saridin kuwi. Kyaine Jangkung kuwi to. Lah iya sing ngadeg dadi kyai kuwi. Sing nyatane panjen yo akeh sing padha melu mrana. Lan jare nyebutake apik ning aku durung ngerti nggon apike kendi nyatane. Ya nyatane to Kang. Iya. Kanthi lakon si Mirah nganti kaya ngono kuwi, apa kuwi iso diarani nuntun marang bener? Kuwi lho Kang. Ah, pancen kudune ora kaya ngono. Jeneng wong tuwa iki
Janjane rak ya kudu bisa to ngulo wentas si anak kuwi. Apa meneh dhewekne kuwi sawijining guru. Ha iya. Keng dadi tuntunaning para murid. Heeh. Ha nek dhewekne ngajar anake wae ora bisa, kok ndadak melung-melung. Bengok-bengok nuturi wong sing padha luput supaya dadi bener. Ha iya. Nuduwi bab kasampurnan, kautaman lan liyane, nanging klilipe dhewe ora bisa ngilangake. Akhire yo kurang prayoga to janjane ngono. Lah, saiki Kakang ya wis bisa metani ya. Sak prunguku, kemo Kakang ya nyatane bisa ngarani yen kuwi ya ora bener nyatane gawe kapitunaning liyan. Ayo coba. Yen to saiki pancen kuwi mawa surasa sing bener. Kok nyatane ya cengkah karo sing dilakoni karo awake dhewe, padha-padha panembae. Yen kae kudu dadak bengok-bengok nganti mribeni. Lho, ngono kuwi jane apa rasa? Isih apa ora nggunakake rasa? Saiki yen ngono kuwi apa ora banjur gawe kisruh tangga teparo lan liya-liyane. Ngene lho, Di. Sing diarani mati sajroning urip. Loh, wah tembunge ra angel to iki. Iya, wong mati kok sajroning urip. Iya, iya. Urip sajroning pati. Ha iki janjane sepele to tembunge. Hooh, ning ngene lho. Dirasake ra bingungke to kuwi. Hooh, jlentre piye? Jlentre. Wong mati kok urip. Lah iya. Wong urip kok mati. Iki perlune ra sawijining tameng to, Di. Iya. Yen kowe lan aku iki bisa nglakoni urip sajroning pati-pati sajroning urip. Tegese iki cetane sing bisa dinalar dening gelar kasunyatan. Matekke rasa. Oh iya, supaya awake dhewe iki tentrem. Wis ora usah mikir wong liya. Ben dhewekne kaya ngono. Ah, ngono lho, Di. Iki urip sajroning mati. Ah, ngono kuwi. Cuplikane kaya ngono kuwi. Dadi wis ben kono dheweke kaya ngono wis. Ora usah dirembuk sing baku awake dhewe iki, ayo padha bareng-bareng. Oh, yo marang kepecikan. Yo yo yo, kemato aku iki. Yo kabeh. Duh. Ki. Nek kes nyono to iki? Iya aku. Anu golekno anu. Apa? Ira ndewe dang. Melar minggu sambekane. Ngelak tenan to? Ngombe dhisik aku. Aku pancetan ya terus njuk buri we kok dadak njaluk diladeni kowe lho kok ya ngane-ane men. Ya tak jukukne. Ayo gede ya. Kempis-kempis. Ya. Ya, ya. Nek ngene ngene. Ya. Wah, rada. Rada lega napa? Lega. Mlaku to napa? Mlaku ki ya alon, nang jarekan wis mundak tuwa ya. Sareh ngono aja kok wis peh tuwa mlayu. Ya mestine krenggosan. Alon tak ya tekan to, alon-alon mesti kelakon. Kaya ngene iki sing jenengane wong tuwa, jare nenune wong tuwa ki watu-watu digawa. Ya. Ya. Pari kedah. Eh wong tuwa ki arep ketinggal karo anak putu. Ora wujud bondo wujud kebecikan ya tak rewangi kejungkel-jungkel. Lah iya wong jeneng nandur iki mesti ngunduh kok. Nah. Ki mau kok dom lumpuk. Lah iya iki kebeneran to. Aku iki janjane rak ya kangen karo sedulur-sedulur iki. Ah, adimu iki ya ngemenke iki mau. Sejagungan nang kene ya wis sawetara, entuke padha omong-omong. Jadi arep bali nang luwe entuk karo Kakang, arep bali. Aku ki sire ya arep mrene, kangen arep ketemu karo wakne iki. Heeh. Ning dalan iki ya wis kuwi mau wis. Ono apa to janjane? Ha wis bola-bali iki kowe, Pakne. Ayo anakmu Mirah saiki ning ndi? Ha Mirah nang kepungkuran kae. Awake dhewe buri ngono buri nang kan jebake gula Jawa kan garene. Ngono? Iya. Ya, wah aku aneh-aneh men nduk men njaluk diladeni nek neko-neko men to. Eh tak no. Lho, ora ono ya? Hah? Ora ono. Oh, ora ono. Padatane iki nang kali padatane kuwi. Kali? Heeh, nang kali lor desa kuwi to.
Sik nek tak tindakane ya ning kali ya. Heeh. Wah, yo ora ning kali ora ning. Wis do ora ngerti sing ning kali yo do ora ngerti. Iye, iki kok cangkriman ya apa piye to iki? Wong tuwa meng do ketungkul. Pakne ame tamit. Kowe wong wis tuwa. Padha karo aku. Lah iya. Kowe ndek anak wedok, aku yo ndek anak wedok. Heeh. Kelingan rapi wulange wong tuwa. Anak wedok kuwi satru mungging kelek. Hmm, iya. Nek wujud brana wujute dhuwit anak lanang kuwi dhuwit tembaga, nek anak wedok kuwi dhuwit emas utawa sloka. Iya. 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 Dhuwit sloka kuwi angger cacat sedidik wae ditinting ora nyuwara. Dol-dolane angel. Anak wedok ya ngono. Cacat sithik wae wis ora ana wong lanang sing ngambus. Ning nek wong lanang ora. Wong lanang ya mbok cacat ping 27 isih payu. Bener, bener. Ya ora. Bener kuwi. Ambe anak wedok dicolong karo cah lanang kok ya ora ngerti. Sing nyolong sapa kok wani-wanine. Ayo anak iki. Dadi perkara lho, jan nambe perkara lho. Kok jek-jek nyolong apa sing nyolong apa piye? Lah, wong aku iki tas kepethuk kok. Sing nyolong ya anake gangrengane Saridin. Loh, loh. Wah. Pandang wis ngewak-ewange tenan iki. Wis jupriya. Dek ben iki ya ngono, Kang. Aku kuwi anane ana kene sawetara ya mergo aku weruh tumindake mirah karo anake si Jangkung kuwi. Lah tak go mulih rek tak gelandang wis tak aturke karo kakang kuwi apa anane. Dadi bocah kuwi ngertine ya ana mburi. Mula bari ngono lakon ngene iki tak ya wah panjenengan wis tau adep-adepan karo Jangkung apa? Aku. Heeh. Urung. Aku wis entas. Wah. Kowe njur piye? Wah. Watakmu. Ayo, tak pamerika setenku. Ah. Oh, atu sak klenteng ae. Tak remet ambyar. Watakmu. Dino ta aku. Kono ora wani mesti ora wanine no. Ayo. Apa dhewe iki pasang walak. Weh, mbok mak umik nganggo. Kurang ajar. Nganggo japa mantra apa aku ora ngerti kowe. Weh. Adate aku ki nek nyolong mlebu suluan ning gedhek. Dia nanggeri so nyelorot, aku so mlebu ya. Bolongan sak kiri tak lebu ni rasa tu. Weh, tenan yang ngono. Wes, kowe melu yo keno, ora yo keno. Coba tak temonan ni, kiai ni Jangkung. Tekan ngendi sasa kiri. Ya, ya, kang, ngadil kang. Iki piye, Pak? Anan wis kaya ngene. Nek kesuwen leku srawung karo Mirah sing ngurung resmi apa ora ndadekke kuceme jenenge bapak, mongko bapak iki ana ing kene jenenge Osdat, jenenge guru. Ha iya. Apa kira-kira ora bakal nyilakake jenenge bapak mongko? Ha iya, wis mesti wae wong tuwa ku melu kecangking. Ya ana kedadian sing ora apik sadurunge gumathok utawa resmi ngono kae ucap-ucapan engko ndak ngandhut dhisik ora ngisini-isini to karbo. Nah iya. Ayo saiki ora ketang kepriye-kepriye. Ah ngupanyen kedadian ngarep kaya ngono. Iki ya diresmekake ya senajan sing lumrah kuwi nek panemuku temanten kuwi genepe kudu telu. Nganten wedok lan lanang. Karo wali ne, telu wali. Iki wong wali ne ya moh maleni. Watone batinmu iki ya wis cocok banget karo Mirah. Mirah ya wis tresno karo kowe. Iki disekseke wong desa mriki mawon to, Pak. Lah iya. Saiki ya cara meneng-menengan wae perkara banjakan tinemburi
Iki. Ini ki bancaan sego kumpul mawon. Ayo, anu yo sekseni ya, anu mul. Kulo kan maleni. Ora kok maleni, kowe ora wong tuane kok arep maleni piye to? Wakil ngoten aku. Ora kena wali iki wakil. Seksenono dina iki mirah kuwi tak anu, tak jodohake karo anakku. Yo momo. Asanati. Ya aku sing nekseni bacane yo mburi-mburi wae kena. Ning nggih dilingguke jejer to Pak niki. Lah nggih, mumpuni kok niku jejer. Dilingguke jejer kaya ngangkat-ngangkat. Lah iya. Niku jenenge niku. Yo kono seni tangga teparo ngono lho, mumpuni tangga teparo ngono. Ha iya mumpuni tangga. Iki yo ning jejer kene kok perunak tangga telung. Pak, Diana mati. Pak, loh, bangunnya mati. Betul, Pak. Sudah cepetan, dedek kayak mana, Pak? Iya, iki. Ojo anu to, ojo ngresnu pikiranmu. Wis toke wae. Engko sedhela ora urip maneh. Ha, wong tadi ora iso ora apa-apa ya, Pak. Wis ta, percaya karo sing gawe urip gedhe ora urip maneh. Oh, iya. Iki dolanan rek, Pak. Loh. Mira. Mira nang ndi, Pak? Loh, Mira iki Pak. Ayo, Pak. Dodro iki. Dolanan lampu tak teke wae iso urip maneh. Malah nganten wedok ditolong. Samane ku kok nyampur kaya meng njur kegusan mawon to nek putrane kok ngono. Lah kok piye ditangisno nganti mili getih nak panjenengan nganten ya wis ra ono iki arep kepiye. Nah ngono bapak wis ora iso goleki mirah. Engko sik aja kok senggama ora iso goleki nang dirembug to kanthi malah. Iki ya ono sambung rapete karo wong sing dolanan lampu, mateni lampu. Nguripno barang ngene Pak. Wes saiki ketemu ora nurane mirah tak pasrahke bapak wis mongso bodho aku isin Pak. Karo ya ngene lho ya. Diselekake pikiranmu ya tengah-tengah ngono lho. Dadi nek mirah kuwi bali ning tanganmu ya dadi bojomu wong sing nyoto kuwi. Panemu wong tuane mirah karo panemune bapak iki ora cocok, tur kono wong tuane ya ora cocok. Dene ora bali ya ora dadi bojomu. Mula anggone kawinan ki mau ya mung tak gawe lumrah ora siragati kaya wong akeh-akeh. Lah sing wigati aku tak goleki wong sing dolanan lampu karo sing glandang mirah. Wis mongso bodho tak sarake bapak. Ya. Ayo mulai, ayo malah kok. Bali mirang milang ke wong lanang. Oh, wong tuwa. Wis. Kowe kuwi pancen tak kapakke kowe kuwi. Aku mau pateni gelem aku. Yen aku mau pedhotke karo Kakang Momo. Heh? Mau pateni gelem. Lu wong mati kowe. Heeh. Yen kowe ora kelakon dadi bojone Momo anake Jangkung. Aku kemirangan ini iki ati semunuku aku. Semunuku aku. Yen kok bacutke anggonmu duwe rasa tresno marang si Momok, kedung aku kelang-kelangan dok siji. Pak ngendi ngene wong tuwa mulyake anak dhewe wangir koso jareng golek anak yen kuwi arep ning sarake anak kaya ngene. Kuwi tumiba kosok balen, kuwi tak anak-anakke kuwi supaya uga kowe njogo marang kawi bawaning wong tuwa nangingin patrapmu kaya ngono weruh ora bisa klakon kowe dadi bojone Momok sebab Momok kuwi sapa Momok kuwi anake kiyaine Jangkung. Iya ning apa kok sengitmu kepati-pati karo wong Jangkung penemune kiyaine Jangkung karo penemuku kuwi ora padha lan ora bisa kumpul. Kowe ra nang mung panemu to, Pak. Ning yen aku karo Kakang Hasan Haji kuwi ra wong jeneng wong cecil doan, rasa tresno. Wis ora kena. Nganggo pawatan priye wae,
aku orang liani. Kowe seneng karo bojone anake si Jangkung. Aku paten ana. Wis kene. Piye ngurung didelok. Tangga teparo kok bojomu wis mbok tinggal dadekke nganten kok bocah kok. Aku diangkat krim tipunte cangkem kula iso bengok. Ini. Priye nek ngopo? Apa bener patrap kaya ngono kuwi? Patrap kang endi? Mira-kira anakku to. Heeh. Lah iya. Yo kene kowe kok njur duwe cara dhewe tanpa njaluk palilah karo sing duweni njur anakmu kok gatukke karo anakku sing tanpa diweruhi wong tuane kira jeneng nerak paugeran to nganggo patokan apa iki kowe mbok arane aku luput ya monggo ora ya kena jare sing wis iki mirah kandha aku nek wis kandha kowe nanging kowe ora oleh mongko mirah seneng karo anakku lah kepriye. Anak wis padha senenge kok ora oleh wong tuwa iki ra roh matenge. Kaya ora tau dadi enom to di kowe kuwi. Oh bocah wis padha senenge kok penggak iki karemu terus arep kok entukake sapa anakmu. Apa wong tuwa kudu manut karo bocah? Ya ana kala mangsane wong tuwa kudu manut karo bocah. Heh, ora. Diapa-apake yen kowe karo aku. Kuwi ora bisa kumpul. Ora bisa dadi sawiji. Mula saka kuwi aku ora ngentokake anakku dadi mantumu. Perkara kowe ora bisa kumpul karo aku dadi sawiji, sing ora bisa kumpul ki wadake wonge apa panemune aku. Aku ora gething karo pribadimu. Aku uga ora gething karo penganggomu. Kapitayanmu, keyakinanmu. Nanging ora bisa ing antaraning kapitayanmu lan kapitayanku kuwi kumpul dadi sawiji. Lah yen anakku mbok kongkon manut kowe, aku sing ora entuk. Ha iya nganggo dalan iki panemu kuwi malah dalan kang becik yen pancen padha dipinceti, nek anakmu kelakon dadi mantuku, tak kira kowe ya bisa rukun, ya panemu, ya wadake, ya ragane, tak karno iki kaya ngono. Sebab aku bingung yen nganggo cara kaya kowe kuwi aku bingung. Ora bisa nampa. Kanggone aku gampang kaya sing tak tindakake. Anggonku manembah marang kekuwasa kuwi. Padha wae ora ana bedane kok, Dik. Ora ana kok tembung bingung. Kabeh kena disinaoni, digladi lan liyane. Ana terus dijujak upamane wong manak ujug-ujug kepengin ning puncak, ya pancen kelarat ngono. Ana kosidik, kok sejangkah, mbak sejangkah, aku ya kira-kira nganggep nek ora bingung. Lan tekakurene iki mau ora perkara ing bapak nemu sing wigati anakmu iki ya ben dadi mantuku. Nanging ngono sesambungane karo kowe. Amula kuwi ngene ya. Aku ora seneng caramu. Sebab nek kanggo panemuku kuwi luwih gampang lan luwih gampang ditampa. Panemu keng tak tindakake, kapitayan keng tak tindakake. Iya. Ngenani bab panembah. Manungsa kang percaya. Iki kanggoku. Manungsa kang percaya kudu nindakake. Tumindak kebecikan. Iya, iya. Ya tumindak kebecikan kuwi minangka sawijining sarana. Bisane manungsa ing besuke yen wis digesakake tinimbalan marang keng kuwasa kanggo sangu lan kanggo pitukon bisane manungsa kuwi nggayuh panggonan keng mulya kamulyan keng langgeng ana ing delahan besok. Lah kuwi lak luwih kepenak manungsa kabeh amarga angkara murka dadi pepeteng peteng mungguing bebudene. Nanging manungsa kang padha mbudidaya cedhak marang keng kuwasa kang nyipta jagat saisine manungsa entuk piwulang saka guru sejati. Iya, iya, iya. Njur bisa entuk pepadang keng sampurna, ya kuwi dalane manungsa bisa nggayuh marang kautaman lahir lan batin ing donya sarta ing delahan.
Lho, ora kepenak to kuwi. Ya, iku kanggomu, nek kanggoku kuwi ya padha wae. Ana piwulang kang kabeh kuwi maknane utawa maksude kaya sing kok kandhakake kuwi. Yen piwulangmu ki piye? Aku iku ora bisa nampa, piwulangmu iki ora bisa nampa aku. Sebab tembunge iki aneh-aneh. Werna-werna tembunge. Halo, saiki anek sing kok ulangake iki tembunge apa ya ora tembung aneh apa tembung tembung asline tembung Jawa. Jajal aku tak takon saiki. Sing kok ulangake iki apa ya tembungku kaya tembungmu ngene iki, apa ya nganggo tembung sing aeng tegese saka jaban rangkah saka tanah Jawa apa ora aku tak takon. Yo ora. Lah kok ora iki, Bre? Sebab ya saka adokono. Lah iya ya padha wae nek diubang-ubeng kuwi. Lah yen kowe coba cara panembahmu, cara kapitayanmu ki piye? Saya kapitayanku manungsa urip ngono kudu percaya marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat. Kang menehi sandang pangan, kemurahan, kenikmatan, kuwarasan lan liyane ing saindenging makhluk kang gumelar ana ing plataraning jagat raya kanthi kapercayan yen Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi utusaning Allah. Njur, piye? Njur ta piye? Kapercayanku ya ku wong sing padha anut marang ajaranku ya kudu sepisan kudu bisa maca syahadat lan liyane. Jadi basa kendaki-ndaki iki yang dijawake pepuntone ya padha karo kapitayanku. Wes nanging dikapak-kapake ora bisa. Ora bisa kumpul. Yen kowe karo aku bisa rukun. Heeh. Ning yen bab kapitayan ora bisa rukun. Ayo. Kowe-kowe aku-aku. Monggo. Ning kanthi waton duwe kapitayan lan duwe paugeran. Dadi manungsa tanpa paugeran kaya dening uriping kinjeng kang tanpa neto tanpa sora. Ya ini jangkung. Piye? Kowe kena kepiye wae, nanging ora kena ganggu gawe wargaku. Kowe kudu ngerti, sapa Mbah Sabdo? Aku abdi dalem saka kraton Majapahit kang sumingkir ana ing tlatah sumur gumuling kene. Aku kepengin ngeluri kabudayane leluhurku ing kraton Majapahit. Mula, ya ini jangkung. Iya. Sepisan. Iki kudu dadi paugeran. Iya. Anakku ora entuk dadi bojone anakmu. Kaping pindho, kowe ora kena ganggu gawe keluargaku. Kowe-kowe aku kiai ini jantung. Bapak perang karo calon marotuamu kuwi mau. Kowe ora weruh to? Apa sebabe bapak ora sarujuk yen kowe dadi bojone anake jangkung ing desa Landho? Ngerti apa ora kowe? Pak, kapitayan kuwi lamang kapitayan to. Ora bisa. Ora itu. Ora itu. Kedadeane aku mbiyen wis dituturi bapak jenate le
nek kowe arep golek gawean milio sing tok senengi, sauger anggonmu nindakake sing tumemen mantep lahir batinmu. Aku isih kelingan pitungkase bapak mbiyen. Yen kowe kepengin dadi sudagar le, dadi sudagar sing sugih ing petung. Dadi sudagar sing ora tau tuna. Yen kowe dadi sawijining wong sing kesedhik lan wong sing pinter wasis kaya dene dukun ya sing sugih guna mantra. Nek kowe dadi rampok ya dadi rampok sing satenane. Dadi maling ya kena, ning angger dadi rampok dadi maling sing ora tau kecekel. Lah kok kaya ngene kedadeane mongko antepe ngatiku aku milih salah siji. Andarane bapak mbiyen aku kepengin dadi maling. Wah kok gelok-gelok mung konangan terus. Wah lah dikebuki wong sekampung aku. Wah iki gek kaya ngapa raiku ki? Iki kok rasane kok tabel-tabel cut mripatku. Wah lagi walah mentur ngene mripatku iki genah. Waduh ciloko banget. Loh iki dlewer kupingku. Wah lah metu getije iki. Waduh jan wis. Aling yos pancen luputku dhewe wong dadi rampok kaya ming selembar. Mengko dadi maling ki kudune ya kudu duwe aji. Aji pangluluting sato. Iki ora nek pangluluting sato ki jorangas ya. Nggo golek asu kae. Ora. Aji lelimunan umpamane. Mlebu sorating dilah. Mlebu sorating lampu dian. Ki senajan musak bolonganing dom gedhek bolong ki nek anggere sorote metu aku iso mlebu. Wah. Kurang merabot lek ku dadi maling ki. Dan aku ya kudune pepak aku lek ku dadi maling ki kudu sembodo tegese. Wong kabeh nyambut gawe iki ya kudu mrabot ya. Maling kok mung waton wani. Hayo sing ngene iki kedadeane. Wah. Ha wong aku ki mung yo kleru lek ku mlebu ngomal. Hang witekno ku piye mau ki kon jaba ketok. Ana sandangan pating crentel. Aku cur mbabah. Injo mlebu. Pasen tongane wonge turu. Wah ya jan wis cilaka banget kaya mau wong wedok kaya mau. Wong wedok kok turu kok judek. Jan wis. Kae jan sing dadi penyakit kimu ya meng kae. Mongko ku anggar aku roh wong turu judek ngono ku ya njur. Njur iso salin sloga ya aku. Wah aku njur ngapa aku mau mung tak gerayangi wenti senjor jerit jerite tangane kemlawe nyampluk cangkemku njur iki rada merot titik. Wah kojorane yo ora mendhok saka bebaya ora remuk saka pambujuk ora mundur sangka pitutur. Abang tekadku dadi maling kok. Ya wis. Tekan ngendi wae aku arep golek guna mantra. Topone Gunung Lawu yang sedang perikondani. Yo, titelono mung desa kirim bisa tak galeni. Thank you.
Pripun, Pak? Ngendi bojomu? Aniki. Kula teng mriki, Pak. Sampeyan iki mbok yo nyerak bapak kene kok yo le. Bapak wis tau, Pak, anggenipun watuk menika mboten senggang-senggang. Pak, mergo duda suwe kuwi. Nggih, Pak. Ambe bab niku, Pak. Wong dasare bapak niku wong duwe lara kok. Lara? Mergo pun sepuh. Sepuh kuwi ya isih janjane rasaku iki kaya enom ngono lho. Oh, anggen nek sing jeneng muni kiai sepuh niku rak mung piyayine, Pak. Nek penggalihe mesine ya padha wae karo sing enom-enom niku. Aku nek galingan weruh jarike mbokmu, aduh aku neng ning ati. Awak meng weruh jarike si mbokwe kok ya. Ya kok ora beda kuwi lho karo mbiyen kuwi kok malah ringas saiki. Rasane bapak pripun? Bapak pun sepuh. Mbok ditari kan. Kangge. Iya, tari apa? Menawi bapak kemutan sinjange si mbok riyen penggali sih nut-nut ngaten terus kersane bapak. Ora penggali e. Utek teh. Oh. Isih neng. Ngeten mawon, Pak. Lho yo melu seneng. Sing inem nandu ta? Inem. Teng buri wae nggodhok wedang. Teng. Pripun ta? Kayak iki yo rondo ya. Nah, butuh kalian inem napa, Pak? Iya, ming dinggo tambang. Mboten ngoten, Pak. Mangke ndak ora apik. Nek bapak isih seneng omah-omah. Niku malah prayoga bapak we omah-omah. Eh, ora. Janjane aku rak ming ndudut tatimu. Sepira to jane tresnane bojomu? Ono. Bapak menika nggih aneh. Bapak wis tuwa kok. Lah nggih. Menawi tresna kula menika nggih sampun mboten kanten-kantenan, Pak. Wong nyatanipun kula kerasan wonten ing Cemara Sewu mriki. Iya. Inggih namung benjang menapa kula menika urip bebarengan didhewekke ngoten lho, Pak. Lho kok didhewekke iki piye ta? Lho tegese diomahke dhewe ngaten. Oh, awake dhewe duwe omah dhewe ngono. Ayo gawe. Aku nggih mboten ngaten nggih dereng saged to, Pak. Ha sing dinggo gawe niku, Pak. Nah, kae ning nggon pawon karo ya kena. Kae dinggo inem ya. Eh nika dinggi tilem karan inem. Aneh kok. Karang nek cara kuna ki omah kuwi ora kok kamar-kamaran ora. Ya ming blak-blakan ambene ming siji. Ngeten lho, Pak. Kula niku rak nganten nanya. Saben-saben kula niku amor kalian bojo kula nggih wiji niku. Kek bapak niku nyecok otak watuk ngoten niku kula rak tratapan to, Pak. Wis kaya aku dek jaman dadi manten anyar. Angger mak kresek ngono aku ya njut mabok. Ora pasah. Gumun kula niku kersane bapak niku pripun? Jane niku tresna ndek mantu kula mboten ngaten lho. Lho. Petunge wis kecekel le. Kowe iki ketemu Rorikor. Tiba lungguh. Lungguh nggih. Ning saben kula lungguh niku ya bapak niku nggih mboten ndang sare-sare ngaten lanjut kula. Ya kok durung ngantuk kok ya kon turu lho sampean iki ya aneh kok. Apa ya wis dialing-alinge sarunge bapak kok ya ora apa-apa. Aku iki banyak kelingan. Kelingan zaman nang goncone lho. Biyen kok dene iki mung tudung-tudung wong-wong banget. Anake ya ndruwili. Ora apa. Angger niku aling-aling obah kula tratapan iki, Pak. Si Sri mbiyen muni anu riku dereng film Boy Sebet muni ngono ta. Si Sri. Bapak kelingan ki isih enom gak ji ya. Oh, bapak ki mesti ngono kuwi lho. Aku ki mbiyen uripe nang Conel nok. Conel niku napa to, Pak? Kuwi lho nggon ketoprak golek anu dana kuwi iku jenengane rak Conel. Ngoten to. Yen sok dadi grasak aku. Bapak niku. Wah, wis anggur aku metu kuwi bruk parane rokok beletong. Ora ulas biyen. Bapak niku nggih mboten setiti. Sakniki ngeten, Pak. Nggih to. Bapak niku timbangane sambat mbok napa rabi melih pripun? Wah, wis ora. Arep apa piye bae tuwas rewel mbokmu sok. Wong aku ya sok iso kemringet kok, Le. Ora apa-apa. Aku nek mikirke bapakku malah bingung dhewe. Ah mesti bingung aku esok mubuh. Ora seneng duwe bojo ning bendina iki ngrasani cah wedok. Angger aku lungguh karo kowe ngene lho, Ci. Gek bapakku mlebu metu glibet ae kek. Wis ruwi kae je. Wong ora ana apa-apa ki ya. Saya angger kowe adus bapakku malah saya sesek ambekane.
Iya, pancen. Neng aku kira ming sak awas tok, nek jane budhek. Nah, ora apa-apa. Kowe glutak-glutuki aku ya ora krungu janjane. Ora krungu, ora sare-sare. Ning cetok. Ngangkang karang aku ya ora kena dampet ya. Aku kaya njut kok aku njut semene to awakku. Aku muni ngono kok. Ah, suwene ora apa-apa kok ya. Aku ora nyok. Wah, mbokmu kok ya mati dhisik, wong ming kunduran jaran sak andong ini kok mudar lho. Ane... Bapak Rien kagungan andong to? Lho, ana bapakke kondang ning desa aku kuwi. Bapak niku. Ah, mbokmu kuwi remuk saking tresnaku tak opekke kambil wolu, tak gembrot. Bapakne ya aneh. Ajur mbokmu. Mbokmu kuwi ndung tawer. Dereng. Wah, karo areng ireng mbokmu. Neng suarane teng pundi Kang lemene ngono. Si mbok niku. Ha iya rambuté ming telu wae untuk Kang Senek gelungan. Ana anu mlaku ya wis kaya pleku dara. Ning bapak tresno. Wah, tresno banget. Lek tresno ki ora mergo le ayu ora. Nek menek so iso mencit ngono. Mbiyen tebasan. Oh. Si mbok niku. Heeh, anggar kono ngunduh aku sik njukuki, Pak, aja ngingetke dhuwur lho ngono. Kok nek kelilipen kok ya. Kelilipen apa ya mbokmu mergo katokan cendhakku kuwi. Bapakmu yo aneh. Gentere tiba tau. Dhuwur. Gentere sinten? Gentere mbokmu lho nggawa kuwi njut genterku tak ulungke. Ayo men cendhak ya. Gentere bapak dawa. Ayo cendhak. Aku ning ngene lho. Aku wis ngrumangsani kok. Aku wis peputu brananu keh. Janjane iki ning tak nggo. Umar. Umar niku napa to, Pak? Ajeng mutah-mutah niku. Geguyon. Oh, guyon. Ngono lho ya. Ya tinggo nglipo. Sebabe wong tangga teparo kene kuwi rak jane rak wis percaya nek aku ki wong pinunjul, lemuni. Sebab pinunjul pinter wasis kuwi nek ora dheweke ora percaya ya dadi ora mandi. Nggih. Nek dheweke percaya ya mandi. Ning tenan kok, Ci. Bapak ki nek upama wong sing kondang ki ya aku percaya. Nek nitik karo rambuté, saiki wis arang-arang rak mergo mikir ta. Oh iya. Ning aku ora mergo mikir kawruh, Le. Pripun? Lah napa? Utange akeh. Nggih mboten sapa banget le mikir, Pak. Pancen wong-wong padha percaya ya takon urip ki kepiye to prayogane, ngono. Sebab aku sok bisa nyangoni ya wor-wor sembur-sembur adas ngono kae. Nggih. Nggih. Wong ki urip kuwi kurang kepengin kuwi isine menungso. Nggih. Kurang kepengin. Wis duwe omah, kepengin duwe omah sing apik. Nggih. Ngono. Ada. Nggih. Ora ono enteke wong kuwi. Ngono. Mula nek kaya kula nggih, Pak nggih. Kula niku anane nggih pun semeleh hati tentrem. Kula tapi pokok tentrem seneng atine kurang kepengen iki diampet cukup utawa malih nggih budidaya to Pak awake dhewe nyambut gawe supaya bisa klakon keturutan sing dadi mapane kene iki nek ora wong pilihan nanging kok le ora do kuwi lha sebabipun napa Pak kene iki rak akeh jempri prayangan. Oh. Malah kowe pa ora krungu jare nggon sanding gunung kono ana cah nom-noman topo. Takokle kendel temen. Oh nggih. Mongko kuwi papan sing werit wingit, bebasan jalma mara, jalma mati, dewa mara keplayu. Bapak kok pirsa nggih, Pak? Aku krungu ndelok saka kene. Ha iki akeh iki. Oh iya. Ake bapak menro semono kuwi mbok menoh kene nggon nonton. Iya, iki pancen tinggalane ponakamu mbiyen. Sinten? Kok dilarane ponakan kula sinten? Ah ponakamu mati njejeng nemu aku. Oh, nggih. Ngene. Bocah ki nek ora ditulungi iso mati kalap ae. Sing bapak sing tak mriko. Iya, aku mesakake bocah ki sebab lakone gedhe bocah kae, tirakate gedhe. Mengko nek bapak kalap pripun ten niko? Mah ora, aku wis tepung karo dayange. Ora, aku mesakake sebab bocah kaya arep ana sing ngarah supaya kalap supaya dadi rowang kok neng papan kono. Oh ngoten. Saking nggih Pak nggih. Cukup neng omah aku tak ndono le. Ya. Kula mboten pareng ndherek. Ora wis Pak. Kowe neng makarang yo Thank you.
akhirnya podo caket karo aku kini. Inggih, ngesta akan jauh Kanjeng Ratu Kembang. Kene lho di podo cedak ini di. Iya yuk, ana apa ta didawuhi apa? Ana kawigaten. Oh inggih. Ana ing kraton Pringgondani kene rasaku aku kurang mulya anggonku dadi ratu ana ing Pringgondani. Awet kurang okeh kabeh para kawula ing Pringgondani. Coba yen tak wilang rumangsaku mung sithik cacahe. Mula kowe para peri inggih, ilu-ilu Banaspati kae kon rada caket ana ngarepku kene. Oh, inggih, kene caket kene ya, Dia. Kene iki lho padha didhawuhi karo bendaramu. Ilu-ilu Banaspati. Inggih. Jem priprayangan. Inggih. Uripe awake dhewe iki ana ing alam antor. Inggih. Tegese adoh karo jalma manungsa. Inggih Kanjeng Ratu. Mula rasaku ora lila yen tok ana sawijining jalma manungsa kang ngancikake sukune ana ing Pringgondani kene. Inggih. Mula saka iku kowe rak ya wis padha ngerti to kewajibanmu. Coba, kewajibanmu piye? Sadaya anggen kula ngerahaken para kadang lan para wanita menika sami ngetingalaken dhateng tresnanipun kalian panjenengan Kanjeng Ratu Kembang. Dawuh menapa kemawon tasah ngestakaken? Wis ngerti. Inggih. Kowe wis ngupunyi ing kraton Pringgondani kene? Sampun, sampun sedaya sampun boten wonten ingkang badal dawuh panjenengan Kanjeng Ratu. Isih ana sawijining menungso kang wani ngancakake suku ana ing tlatah Pringgondani kene apa ora? Rumah kula mboten wonten Kanjeng Ratu. Kok. Ah. Mergo ndeliyamu anggone ngayahi kewajiban. Ora ana ya Dia. Ora ana. Padha. Induk ingkang kathah mboten wonten saestu Kanjeng Ratu. Jebol isih padha cubluk kowe dadi andahanku. Inggih, tak kandhani. Sak tenane aku kepengin golek kawula kang akeh. Mula yen ana sawijining manungsa kang ngancikake suku ana ing Pringgondani, kudu mbok gawa ana ing kraton Pringgondani. Kudu bisa nyawiji kaya dene aku lan kowe. Ana ing alam antara iki. Oh, dados menawi wonten menungsa menika kedah dados kawula panjenengan Kanjeng Ratu. Iya, ya kaya ngono kuwi saya ngrembaka kawulane, saya agung wibawaku ana ing Pringgondani kene. Tambah kekiyatan wonten kersa kene. Iya. Aja kalah karo jalma manungsa. Yen bisa, kabeh para jalma manungsa bakal tak irup ana ing alam antara iki. Ngaten nggih. Nggih. Iki nistakaken dawuh panjenengan ngaten kula istokaken. Ayo, padha ngubengi ana ing kraton Pringgondani. Golek sawijining menungsa ben bisa kedandani. Ayo, Di. Sing tengen aku sikil kiwa. Kekan. Baune di sendang Pringgondani. Aku arep nyuwun. Piye carane nyuwun iki? Monggo nek
nyenyuwun tujuane becek iki. Apa nyang dewa, apa nyang gawe sing gawe urip. Monggo iki lek nyenyuwun iki kanggo tumindak sing Allah. Nek aku nyenyuwun nyang ngersaning Bathara upamane mesti ora dikabulake. Wong tekadku tekad, tekad sing Allah. Dirungokke dhisik wae. Inggih, Kanjeng Ratu. Aku kudu nyenyuwun wae nyang gone bangsane lelembut. Iki tujuan sing Allah mesti diparengake. Sengara aku njaluk nyang gawe sing gawe urip upamane dewa. Ah mesti ora oleh wong tekadku ki blasak kok. Iso klera-kleru malah. Wis ora usah nganggo uran-uran iki nyenyuwun ki wis. Wis malah Bloko Suta ki dheweke gampang ngerti. Kula sowan danyanging pengalaban Sendang Pringgondani. Kula pun pranaja nyuwun kekiyatan saged kabul kang dadi panyuwun. Kula nyuwun pangapunten. Panjenengan menika bangsanipun menapa? Lho, aku bangsane Jim. Wujude ayu-ayu ning kok ora ana sikile. Aja wedi. Aja wedi. Kene rada tedak kene kowe. Sampun mriki ki mawon. Ora mawon. Kowe ora perlu mringkus kene nyedhak aku nek kowe wani. Aku ora apa-apa. Iki sampun kula lenggah mriki ki mawon. Oh iya. Kowe ora nyedhak malah dadi menungso. Ngerti yo. Sejatine kowe iki wis ngancikake suku ana ing kraton Pringgondani. Kula menika. Yo. Wah kula. Iya toh. Badani pun saged wangsul menapa mboten. Bisa ning Pandani ya. Kowe kuwi kepengin apa tenane kok dadak tetegi ana papan kene? Ngaten panjenengan menika sinten langkung rumiyin kula. Oh iya. Badhe ngertos. Ing ngarep wis tak ngandikake yen to iki kraton Pringgondani. Nggih. Kang rengani aku. Yo aku iki ratu kembang. Nggih. Iki kawulane sing dhereke. Oh, ratu ning Jin ngaten menapa? Iya, ratu ning Jin. Uripku ana ing alam antara. Nggih. Mula saiki ngene. Gandeng aku rumangsa welas karo kowe. Mula kowe nderek aku. Oh. Menapa badhe? Menapa menika? Paring pitulungan dateng kulo, pitulungan kulo. Apa karepmu mengko bakal kaleksanan. Kulo kepengin dados maling ing kondang satra maling ingkang saged mrejo saking pangepanging tiang-tiang dusun. Oh, aja meneh pangepunging menungso. Senajan kowe metu ana ing soroting dian wae kowe bisa. Ngaten. Iya. Sembarang sak jeremipun. Iki kula nderek. Iki kula nderek Kanjeng Ratu. Kowe ngestokke dawuh Kanjeng Ratu kembang. Iki. Yen kowe manut tenan, kowe kudu mituhu. Iki. Apa kersaku kudu mbok turut. Cagah, kula nderekake Kanjeng Ratu. Sabuh tenan. Ayo. Ayo kabeh para wajib. Ayo Kanjeng Ratu. Kula
Kanca-kanca niku kiyaine kok munggah kae anu nang Pringgondani apa kowe ya mung tetengok. Lah kok nek kersane apa napa badhe anu tanem tuwuh wonten di kiwa tengenipun Pringgondani napa Kiai? Ora, ora. Kowe ora kudu kok kabar nek kene ana cah nom-noman topo. Mboten enten. Mboten enten tiang kumliwer, tiang pundi to ya? Wong lari-lari nggih, mboten enten sami celuluk niku. Kowe durung tekan sebab kowe isih wujud wadak. Yen yitmamu wis gembleng kanca ndriyane, saora-orane wis memper bapak, kowe tak kira ya bisa ngerti. Nggih, mila kula anggen kula kepengin sinau wejangan pewarah saking penyanipun Ki Ageng niku betak betakipun kula menika kepengin besok iso dadi wong sing pinter, duweni pangerten ngaten to. Mula kowe percaya karo sing gawe urip. Inggih. Selisan. Kowe percaya aku karo aku ki tiba nomor loro. Ning sing pokok kowe percaya karo sing nyipta jagat sak isine. Oh, ngaten. Kowe percaya karo aku rak ning mergo gurumu. Lho inggih, awit panjenengan kula anggap nggih tiyang sepuh, nggih guru ingkang paring pangertosan ngelmu kasampurnan, nggih mbok menawi kepepete gesang panjenengan ing maringi bugo lan sandang kalian kula. Aja kok njur kowe banget-banget lekmu percaya. Aku ki mung kanggo lantaran. Oh, ngaten nggih. Janjane ora ana titah sing sampurna ki ora ana kejaba. Sing nyipta jagat sak isine. Nggih, oh, ngaten nggih. Mula senadyan anak muridku ki akeh. Iki kawruh iki pancen gembleng dadi siji, kawruhe kowe karo si A B padha. Oh, ning nek nggon panembah kuwi beda-beda. Ngono. Ning senadyan beda-beda godhong suruh lumah kurep. Nek digigit padha rasane. Oh, ngaten senasa dipun tingali benten-benten ning raosipun sami ngaten nggih. Nggih. Ya. Lajeng menika kok madosi lare menika kersanipun Ki anu mripatmu tak leletane iki men weruh lelembut. Oh. Dah kok pedes ngeten. Pedes. Ha iya dampet. Pedes. Weruh apa kowe? Kae. Kae iki sarungan gedhe kae apa? Menika. Ki anu menika kok wong wedok pirang-pirangan. Ning aja kepengin. Nek kowe kepengin kowe bisa dadi siji karo kae penasaran. Lah niki kok wonten menungsu. Dah ya kae sing tak goleki ya kae. Oh, ning tak kira iki durung kalap. Durung kalap. Keparingipun aku arep tetulung marang bocah kae. Awe durung tutuk lakone. Iki ayo tutuk tenan. Rampung sing nata iki kowe ndang ngayahi kewajiban. Aja nunggoni aku. Kula mboten wonten mriki. Eh, lha kok enak temen to ana kene? Tak ya ngerti kawigatenku to. Oh, ngaten kersane. Ben ngerti ngene lho, Di. Ora kena saiki wis didang Kanjeng Ratu awake dhewe supaya semingkir saka kene. Yo, ya rampungke gawean. Saman kepareng Kanjeng Ratu. Ning sak wanci-wanci aku mbutuhake kowe kudu sumadya lho ya. Ono ning nggih. Nggih, nggih. Kendang. Ya. Padha sing ado. Nggih. Ora, sedulur. Kula Kanjeng Ratu. Kok sajakmu kuwi lho lemu lenggah kok minggiring-minggiring mbok sing tenanan sing lungguh. Kula bingung Kanjeng Ratu. Ora perlu bingung. Kowe lak butuh sekti lan mukti to? Nggih, kula kepareng nyuwun pirsa Kanjeng Ratu. Pirsa bab apa? Samangke menika kula dumunung wonten pundi? Iki ana ing Taman Sari Pringgondani. Piye? Suasanane piye?
kalau wau saking sendang pringkundani. Nalika kula wiwit nderekaken Kanjeng Ratu saking katebian ketingal Randuwana ingkang ageng sanget bebasan pitung prangkulan Widing Randuwana. Iya. Sing dumugi mriki kok ajeng wewangunan kados kraton ingkang endah sanget Kanjeng Ratu. Ya mung panca endraning menungsa wae kang tak wali. Tenane Randu kang semono gedene kuwi gapuran ing kraton Pringgondani yen arep ngerti. Oh, ngaten. Nah, awet aku rumangsa ternyoh marang sambatmu. Mula aku katon ana ngarepmu bisa sapejagong marang kowe. Sarening samangke kula sampun nderek kepareng dalem Kanjeng Ratu mongko ngajeng kula sampun prasaja menapa ingkang kula gayuh nggih menika mboten wonten sanes kajawen ing kepengin dados maling ingkang kondang ya sageta kelampahan anggen kula dados durjana culik. Ing mangsanipun kula tumindak jarah rayap sampun ngantos kula saged kecepeng tiang-tiang ingkang bujung dateng kula Kanjeng. Iya. Iya, percaya marang aku. Iji. Nanging ana bab. Kang wigati sakwise aku bisa sapa temon marang kowe. Aku durung ngerti sapa tenane jenengmu. Ya nami kula pun Pranaja. Ah, sapa? Pranaja. Pranaja. Tiang saking Sumur Gumuling. Saka Sumur Gumuling. Bapak simbok sampun ngajar. Oh. Ji. Lolo kowe. Lho sampun lolo. Terus kowe urip karo sapa, Pak? Piyambak Kanjeng Ratu. Ijen. Ji, namung piyambakan. Bojo. Kula dereng gadah bojo Kanjeng Ratu. Ji. Ji. Sinten ingkang purun wong tiyang menika kula ora dadah, ora omah, ora gonco, ora ego. Jarene wong tresna lan jejodhoan kuwi ora nyawang nggon bab bondo, donya, rupa, ning rasa. Pawitane mung rasa jare. Ingkang kula betahaken mboten menika Kanjeng Ratu. Nek kowe ingin dados maling ingkang kondang Kanjeng Ratu. Rayen kowe dadi maling, sugih bondo. Terus arep mbok keke sapa bandamu kuwi mau? Iki badhe kula kelempakaken. Lah iya yen wis dilumpukke. Apa ora bondo kuwi saya suwe saya numpuk terus arep mbok go seneng karo sapa? Menawi kula benjang pecah badhe kula kangge ninggali anak kula. Lah. Wong bojo wae ora dikayuh kok anak. Duwe anak kuwi kudu duwe bojo luwih dhisik. Oh iki ngaten kok. Mila leres iki. Sapa jenengmu mau? Kula pun Pranaja. Pranaja. Nggih. Umpama lho ya. Kowe cuma ndok ana ing kraton Pringgondani kene. Sakrehtine aku iki dadi ratu nanging isih ijin. Kanggo ngembat praja ing Pringgondani kowe dadi sisianku piye Pranaja? Lajeng kula. Kula boten ngertos. Kersa ngandalem. Yen kowe durung ngerti tak kandhani. Kula menika menungsa. Iya. Panjenengan njin. Lha menungsa karo njin ya ora apa-apa. Aja bingung ta kula menika. Kowe manut aku. Kaya tiyang kemawu dereng nate kok. Wis tarine yo. Iki. Iki. Padhe menapa Kanjeng Ratu? Tolong niku gemeter. Wis tareni ta. Iki menapa menika? Segera tu. Aduh.
di tangan kula kula sedipun cepengi menika. Kowe iki rak ming sak drema manut kowe gelem ngladeni karo pepundhenku ya. Mengko rak mesti kaleksanan apa sing dadi penggayomu. Aja wedi lan aja jigo kekewu kowe. Manuta ya. Seranganipun saged kelampahan kuping dados kegayuhan 20 gedhak ngaten. Iya, kowe manut ya. Kulo ngene iki, kaya ngene iki carane kerajiman. Iki lho tanganmu iki lho. Nggih. Kene iki tumpange pundakku kene lho apa-apa kok jare. Ngaten. Ngaten menika. Nggih. Janji kowe manut karo aku apa wae mengko tak turuti ya. Rada gemeter-gemeter sithik ya wis. Ya wis ora apa-apa. Wis to diguwak gemetere kene meneng wae. Ya ya wong ayu ya. Rasane ngatiku cahane. Mbok menawa wis dijodhokake dening Kang Akarya Jagat. Sanajan aku jalma manungsa, nanging diwenangake duwe bojo kajiman. Iya, saiki ngene ya Pranaja. Piye wong ayu? Sakwise padha andon katos nanging kula durung dahar. Ngono to? Iki arep aku arep tok wenehi mangan. Iya. Ane kudu bareng-bareng karo sliramu lho. Oh, bareng-bareng para putri. Coba darane iki mau buka nen tutupe ya. Kene kene Pranaja nggae mangan. Monggo. Ora beda karo panganing jalma manungsa. Eh, ya padha wae karo jalma manungsa jare. Tulang ngerampak dan sego putih sakawe sarwa pepepah. Ini jurasaku rakoyo neng alam kajiman koyo dini oleh jagat yang menungso lumrah mungan. Ayo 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 bareng. Aku ora perlu takon ning janjane kuwi arep gawe popo cintrakane bocah kuwi. Kowe kuwi ana sambungane apa? Duwe karo popo?
Kalau ora ono sambungane ora karep ngopo? Iki padha dene jalmo. Nek kowe priprayangan, iki dudu darbekmu iki. Iki dudu jodhomu. Pancen kabeh wis tak karepake. Yen bisa kowe uga melu aku. Ngetepno kang dadi laku jantraku uga dadi krajiman kok dening aku. Bisa yen liyane aku, ning yen aku ora kena, ora bisa. Sajaku kowe menungso lho. Aja dipangan le. Nek perlu iki tandang ngono le. Mengko tak jarwani. Tandangan apa? Iki. Raja iki lho. Tandangan apa? Gede tirakatmu lehmu semadi neng kene tanpa ana tanjane nek kaya ngono. Durung tekan mangsane. Mekaten Kyai. Iki dudu papanmu iki. Iki papan ning priprayangan apa kowe ora ngerti ya? Ngertos Kyai. Lah kok terjang? Saking notoling manah kula anggen kula kepengin dados tiyang ingkang jatuh. Dados tiyang ingkang kedotan madal saliring gegaman. Oh, senajan kegayuanmu kuwi kegayuan kang ala, ning kowe kudu dadi bocah sing sampurna ra ngono to? Karepmu? Iki. Ning iki mau kecemplung loroban kowe janjane. Nek kowe iki mau sida mangan iki mau panganan sing enak-enak, kowe ora bisa dadi menungso meneh. Kula mboten saged wangsul. Kowe dadi jim. Ning ya malah wangun nek dadi jim, wong malah apik. Apik jime karo kowe. Ji. Saged dados ratunipun malah kowe iki, Kyai. Iya. Wis kok kapakke ku mau sing wedok ku mau. Iki dereng menapa-menapa kok, Kyai? Aja. Iji. Lan kula mboten ngertos. Mopo upas kowe mau nek kowe nganti dar, mopo upas. Iji, menawi kula ngantos ngedo menika kula mau. Nah iya. Menawi kula tedo saged kados pundi kula Kyai? Ayo punter. Punter. Iji. Tujunipun Kyai. Wah kula matur nuwun Kyai, jenengan lajeng rawuh wonten papan mriki menika. Kowe iki janjane wis nyedaki karo sampurna wis nyedaki janjane. Lah iki kula menika kowe ing dados maling kok Kyai. Nggih. Maling ning sing ora nganti konangan. Nggih. Upama ditamani gegaman ora tedas. Nggih. Mekaten Kyai. Wah, ning kowe wis tak cicil, tak jenengi Singa Pringgondani kowe jenengi saiki. Senajan jenengmu Parjo. Pranaja kok Kyai. Pranaja to. Nggih, saiki Singa Pringgondani. Singa Pringgondani. Mengko mbok sithik tak nehi wejangan. Ora suwe. Ora usah nganggo poso barang ora. Kula rumaos awrat Kyai. Abote. Nami ingkang panjenengan paringaken kula wau sarwa bentoyong manah kula. Sebabe. Nami Singa menika kemawon kula sampun kekes manah kula dadah wingking menika Pringgondani. Iki Pringgondani menika kedah saged mabur. Kuwi rak Gatotkaca. Lajeng niki desa Pringgondani kene iki wewengkon Pringgondani. Oh pikantuk awet sendang kok wae. Singa. Singa iki mesti medeni. Iya ra. Oh ji. Arang sing wani nek ora muni latihan. Latihan dolanan singa arang. Oh iji. Upama singa kuwi mau singa alasan ngrengkara kowe wani. Jeng karo. Iji. Mesti wadi. Uji. Mula wong sesebutane nek karo sak dhuwure badhe ndak pundi kiyaine. Ngono kae kena. Singa. Tegese wong sing diwedeni. Oh iji. Ngono. Matur nuwun Kyai. Ije suwe.
Oh, amang kok keparingipun Kyai dos pundi? Neng ngersakaken aku kan monggo. Kepengin duwe anak kowe jare. Kula. Wah. Napa kula saged dados anakipun Kyaine? Aku tak nyoba kepinteranmu. Ayo jenengku sapa? Ayo. Amane panggenan kula menika wonten ing kados panjenengan menika wonten. Sapa? Kala wau meh kleru Kyai. Kleru karo tek sapa? Aje. Eh boten ngertos. Sapa? Eh, iki tak usapi kene iki mesti ngerti jenengku kowe. Ayo. Aje. Sapa? Inggi. Panjenengan Sura Belang. Nah, cocok. Ajeng kok mawi Belang menika ingkang Belang menika ingkang pundi? Aku ora ketok Belange. Ora ketok. Oh. Ning nek ngono, piye? Piye jajane? Yai, wis jangki mawon, Yai. Wis jangki mawon. Ngene ya. Mula wong kuwi tak kandhani. Oh nggih. Wong kuwi menungsa urip kuwi dimong sedulure patang perkara. Sing manggone ana wetan kidul kulon lor. Wujude putih abang kuning ireng. Kuwi kala mangsane ya sok di ngerteni le. Sok disebut sing gawe seneng mung gawe ngasmara ana mung gawe kang murkan ana sing medeni iki sedulurmu sing neng lor le wonten ler bebasan adoh tanpa wangenan cedhak tanpa singgulan kuwi sing wujute ireng benjang menapa kula saged pinanggih kiai mesti bisa kuwi mengko tak petik cemeng menika cemeng iki kuwi nek gawe seneng ora kaya sedulurmu sing neng lor. Nek gawe ciloko, gawe gila, ora kaya sedulurmu sing neng lor. Ingkang cemeng menika. Ya, tak kandhani yo karo neng omah. Mboko sithik neng dalan tak wejang yo. Iki monggo kula dherekake kiai iki. Dianggep bocah dolanan. Bocah dolanan, bocah dolanan semono gedene iki iso ora wangun. Lah iya timbang kowe ya ora iso joget. Sopo? Kowe. Edan po iso iki kok dadi. Lah iya kowe ngene ora iso joget ya latihan joget. Lah iya latihan iki ora turu dalan ngene iki. Tekan omah wis tukaran karo bojo malah tekene tekan kene arep tukaran karo kowe menawa awakku ya sobek men ta ya. Ya ora usah tukaran ki awakku ku minggu ngono awake dhewe iki. Numpak montor tukaran karo kondektur. Lah sebab e? Aning kono ra ana tulisane dilarang mengeluarkan anggota badan. Iya, kowe. Ana wong wedok. Ngeluarke anggota badan. Nusani anake ki ra ngeluarke anggota badan to. Lha aku ki ngol. Kuwi ya seje, Kro. Lah anak awak bejo iki ra kurang dalan. Bape. Wong wedok mau sing nusani anake mau ra ngantuk. Ha iya. Anake yo ngantuk. Lah dadi wale ngemi ta? Heeh. Lah aku yo ngantuk cedake. Ha iya. Bareng dalane gronjal-gronjal. Bocah nangis tangi, si mbok iki arep ngemihi anake. Ayo. Jebul kleru aku sing dimihi. Wah. Ane watakmu. Ayo tak serot ngono. Aja. Lah kan yo korani teni yo. Lah iya. Bocah cilik ku nek ngemi rak cilik. Ane sajake kena untumu sing rada gigis ki kri-kri rada kepenak kan. Lah iya nek aku sing ngomot ra muni saut, saut. Are aku jan ora ngenyet jan nyedot tek kowe kok ya. Lah terus keturan nganti. Lah supire kok anu, Mas iki kok yo tete bocah mbok mik kowe. Lah aku ora jarah aku ngaku dikon aku ya ngono. Ah muni ora jarah kok ngemenke. Lah ya ora wae. Enak kok ora ngemenke. Awak dhewe iki lho gumunku. Aku dadi iso melu karo kowe. Anu kae sapa Sura Belang. Menungsa urip iku ora bisa langgeng. Oh, ya sak ning kono, ya sak nang kene. Lah ono awake dhewe iki urip ki teng tlecek ngono. Dadi sanggon. Tlecek iku jenis wong. Lho melu ngendi didiloni ngono lho. Lho ayo wong golek urip butuh golek pangan. Wong urip ngalam donya iku sepira ta suwene. Heeh, ya bener omong. Sing penting ora jail meltakil, ora dadi rembuke kanca tembung sing. Ora gawe kapiturane.
liyan. Aja seneng ngapusi nek ora kepepet. Aja luwek kok ya. Kowe iki mau nyolong nek metil wek liyan gelem tunggale kuwi. Ya, oh kuwi tunggale to kuwi. Iki ya ora kena ya to. Ya ora kena. Amre awake dhewe iki slamet. Ya, karo slamet. Nek dinding nek kancane ora seneng to le. Lho la iya. Nang kono sedulur tepungan nang kono tepungan ya to. Lho iya. Ora ngono. Anda saiki awak dhewe kan ngopo to? Lho ayo arep ngopo? Wong awak dhewe iki dadi murid ya yes piye? Mbok go anu apa? Sik saiki nggo seger-seger ya. Seger-seger apa? Kowe iki mbok saiki ora ketang sak tlerepan wae terus aku strimo wis to. Jalek apa? Iki dolanan wae sakmu ora ketang sak tlerepan. Wis tuwa kok dolanan keputune dolane. Siki ura-ura apa ya nembang apa ya dolanan kok ya wong-wong kuwi nek. Lho wong ura-ura kowe para cara ura ta? Lho ngerti dhewe nek swaraku kena kaya ngene kaya ta dolanan apa ndur kepiye ngono. Ayo ora perlu ura-ura jame ya wis mepet barang kok ura-ura. Ayo ngenteni-ngenteni kiyane suruh belangu gak ya. Mangga. Awar kancane kuwi ora sadha wedi. Piji. Niki jeneng Mbah. Tak goleke kanca iki. Jenengane Singo Pringgondani. Lah, Singo Pringgondani. Waduh. Anek ngono ora macane Gatot Kaca iki. Iya, pancen. Kuwi aja wani-wani nek karo iki. Neng nggih wani mawon. Menika sinten Kiai? Iki baturku sing ngisor dhewe. Oh, nggih. Durung tepung aku to? Ah, durung lho. No. Sing aku sing diaran Imam Sukecik. Kecik Imam. Ngarepe nganggo Imam. Iku isih cilik banget. Cilik karang ngerung tuson iki kok ya. Oh, wis tuwa ta? Wis tuwa lek ngarani kepiye kok ya. Anggep nek rambuté ha iku ya ora kok bisa nduk tepunge sing ngono kaya ngono kuwi. Nek rambuté wit putih iki nek wong iki tuwa, ana kebo putih sik gudang. Ha pulune urung rapet to. Ha untune ya urung tukul. Sampeyan sinten? Lah mbok ra takon. Jawab to, jawab to. Jawab to, jawab to. Jenenge nek adus iki kaose barang diduculi ora teng breses kok ngono. Kringet ora adus. Kringet. Oh kringetan ta kuwi. Riwe, dadi kringet sing kari dhewe. Niki kok anu buta lare. Kaya ngoten iku nggih napa niki? Lah ya iki sing tak tulungi ya iki bocah iki. Walah mbok kowe warna jenengke mawon kaya ngene kok dulungi. Meh wae kalap iki bocah iki. Kake kapsune. Kalap nang pundi? Kalap nang gunung. Lho dicar. Gunung kuwi lor kuwi. Oh, teng gunung Pringgondani nggih. Iya. Aku lho kepanggil jin kok le. Weh. Aku ora gelem njaluk nomer. Balak kula ora golek ngoten. Kula ora perlu golek ngoten. Jime kaya napa? Ajime kaya sampean iku. Oh, jim kuwi jim anake jam kuwi. Malah HP ngriko nek kare sampean kok lek. Ya waduh sampean kok. Dadi kowe iki sami sore jim. Sinten? Ngono rupamu kuwi. Ya ndur atibane niku ya mesra mingsra kula kok ya. Ning iki padha lho. Senajan kowe durung tau amor, durung tau tepung ning iki sedulurmu dhewe. Ngono. Nggih. Sebab wong iki nek mapan ana ing bumi senajan kletan segara. Keletan segoro, keletan pulau. Wis senajan beda-beda ning siji padha wae. Ngono sedulurmu iki. Dengaran yo kene nek ngendikan karo degenah ngono. Kene maju kene. Nggih. Kula nggih njaluk ngapura nggih. Ora dadi ngopo kene maju. Dening kula niki cah enom. Monggo sampean pun padha sepo-sepo. Aja aja muni lek. Iki bocah iki rung tetak e. Menika Oh wingi iki dungake ning malah anu bonge wedi mlayu tandan. Nggih napa le? Ah ora usah ngurusi wong tak karo ora kok. Aning kula seneng kiyaine. Nggih nggih. Yen saniki dadine kula kudu seduluran kare tiyang kare niki kula weruh mawon pun seneng kiyaine. Salaman, salaman iki tegese ngeratke pas seduluran. Wah, tangane jatenge. Nggih, nggo. Monggo ndhisik sing ana. Ana kowe, kowe dalo kena. Ana kowe, kowe menehi. Nek kowe duwe aku wehi, lha nek aku duwe ora tak wehi. Ngaten le. Kula wiwit dina niki pun dadi sedulur kene. Yogane kiyaine. Mbe rombongane iki. Wah iki under dile. Dadi mbok menawa mengkene klera-klerone aku kula nggih sampean sing aja nganti dadak ringo-ringo. Ya wis ora, ora. Iki ora tau nesu kok, Le. Nggih, iki bocah iki ora tau nesu. Nesu karo ora tau nangis, ngono. Nek nangis utawa nesu kuwi nek ngelih. Ngono.
Iki sampun mboten tenan. Nek nyandhak sak nduring tenggak barang kuwi ora nesu iki. Wong tau rasku dicak-icak aku ora nesu kok. Ampun ngaten to. Wis. Ning kene ya kebangetan kali ngendika suruh. Kene semono wis ya. Kene maju kene. Nggih. Iki aku ora duwe anakku dhewe, jenenge Widi. Widi kuwi ndek bojo meneng mantan anyar. Istri menika kiai. Nek putranipun kiai. Iya. Anake semboke, anake mboke. Sampun badhe dados manten kiai. Wis dadi manten malah. Puji. Iki mengko nek kowe durung tau tepung, mengko kono bongke iki. Mangke. Heeh. Asane to. Lho ayo ngliwet to. Jane mbok mbok nurut tepungan ngono mun gak ada bojo kok, Mbah. Lho, kena bae. Sasar susur. Iki yuk, aku ora nganggep rai. Dadi tegese ora ana palang sangkere. Lah, ngono. Ha ta, kowe kepengin ketemu apa ora? Bojone iki ya bocah Dirma. Iki ya anak muridku. Kok Dirma kepripun to kok ngajak kaya njur kewan wae Dirma demenake. Lah ya Dirma demenake barang iki ya padha, Pak. Ngaten tak. Kiyaine menawa badhe bantul keramaian kiyaine. Ora, malah wis iki wis dadi manten kok. Oh sampun. Wis iki kudu wis ora. Oh sampun to. Wis ning sentak kok. Durung becak. Rugi-rugi. Ya padha senenge ning rah ning bocah iki isih kelembutan. Isih wedi ngono. Tau-taune. Oh, ngaten. Bocah iki patang lapane lagi iso senen. Iya, pancen iki isih cara mbah-mbahmu, cara kuno mbiyen. Wis dadi manten rong sasi durung tepuk kan cilik-cilik kuwi. Nek cara saiki rak wis durung dadi manten wis. Akeh kaya sing kecik niku. Aja ngawur aku. Lah aku mesti mengadakan tara percobaan kok. Tara jajal ora enak ya sida tak. Aku padake panganan wae. Mengko tepungno ya. Rembukono karo iki ning kae lho. Omahe nggon kono kae le, kamare kono kae. Mengko nek iki nek turu ya ning kono kuwi kowe ya. Mengko nek jam 12 bengi kowe aduso. Oh nggih. Mengko njur ning kamarku kono kae. Kemoro ya engko. Oh nggih. Iki kulo pitik gawane. Ya, kok namanya gerejang barang oleh ya. Ya, ya, ya.
enak banget ketoke. Aku saking senengmu nyulamu joget mesok-sok lah aku linggo. Piye keringetku njur teng dlewer kok ngene iki. Dulapi dhisik keringete ngati. Wi nyileh klambimu nak. Loh kok klambi? Nduk. Ngilangi keringetku iki. Ya kuwi nganggo lendangmu kuwi. Nah, ngono lho. Keterangane sing jenenge jiwa seni iki ora nom ratuwa ya nak ya. Iya, kuwi pancen tenan kok, Le. Jeneng krungu gending ngono ki wis bokonge kaya arep mrana-mrana ngono ketok iki. Nek jeneng meni krungu gamelan muni ngono ya. Kowe terus tekan ngendi-endi? Gulu ki piye ta? Gulu kuwi ora diobake kok kaya njur. Oh, ya karepe dhewe. Ning panjen ngono ya wis ora apa-apa, Le. Tegese kaya kowe ya Lik ya. Arepa wis tuwa. Kena kanggo nyambung umur ben seneng atimu. Nek kowe ora ngono kuwi rak njur. Rasamu nglangut to. Ning kowe rak ya ora isin to, Nok. Nek mbokne cilik ki kala mangsane ki duwe hiburan ngono kuwi. Rumangsa seneng enak atiku ki. Ya ora kok isin piye to. Aku iki melu seneng teges atimu kuwi saya suwe saya seneng ben tambah umure ngono. Ya syukur nek kowe iki mikir ngono. Sebab ngono lho nok ya. Lek mungki wis tuwa ora ana sing bisa nyeneng-nyenengke atiku. Ameng kala mangsane wae aku ki nek krungu gending-gending apa wae kuwi iki kaya melu kontak ngono rasane ngatiku ki. Hadi senajan pinuju kala mangsane ki agi karo jangan apa karo godhog wedang. Yes. Awakku ki kaya arep obah kabeh ngono lho rasane, Nduk. Pancen ora maido, Le. Ning kowe tak kandhani ya, Le. Napa to? Wis ngerti po durung to? Apa? Kae lho. Ra ana cah nom-noman. Nang kene durung suwe. Lah nderek bapak ki durung suwe. Kae jarine bocahe pinunjul. Digdaya sekti. Jenenge sapa ta? Wah, jenenge medeni lho, Lek. Jeneng kok medeni? Wis tenan. Sapa? Jenenge Singa Pringgondani. Wae. Pringgondani ki mongko sak krunguku ki omahe Gatut Kaca. Ora, nek kowe ora omahe Gatut Kaca. Kuwi jeneng kok ya nek ya. Jenenge bocahe kuwi. Weh, ning Digdaya bocahe kuwi. Digdaya banget. Dedeg piadeke sepira ta? Yo. Dhuwur. Karo pakmu cilik mbiyen. Oh, dhuwur kuwi, dhuwur dheweke kuwi, Pringgondani kuwi. Lho, pakmu cilik mbiyen kae sing jenenge Kecik kae lho. Kae ra wong ya gak gede dhuwur ta. Yes, dedeke semono kae lho, Lek. Ning suarane gembleger ngono. Suarane gede. Aku tur Digdaya. Oh, pancen Bapak tau ngandhake. Ji, aku orang ini. Dadah ki sapa kampung apaku. Iki iki aku krungu suarane. Ya kuwi apa, Nak? Wangune kok, Dok. Jaduman wong loro pating glenu. Sampeyan niku le ngendika mbok lirih-lirih mawon. Wong meng undang-undang we kok serone ora jamak. Ngendikan ngono kok peng ning kendanganku tenan to, cocok to, Le. Aku ki nek ke kandang kok ora seru ki njur. Macet te. Oh, kaya omongan kali wong budek. Wong kula niku durung budek kok le omong. Aku ki nek omong ya banter, nek wis ora gelem ngomong ya wis malah ora ana abane babar pisan. Iki dadi tandane watakku. Oh, ngoten ta. Watakku kene iya nek ora. Angke niku jenenge Cekso. Terus terang. Lah nek ndelok kowe iki mbok ora nginceng kok ngono kuwi ya. Nanti kaya banteng e. Ora iso kedhep apa ya. Nginceng iki kepiye kok nginceng iki? Menteleng. Ah, kuwi bener tembung iki ya ditata. Mandeng. Nginceng iki
ya bolongane cilik ciut. Wis ana nek nginjen. Kok ngoblak-oblak kok. Nek bolongan ciut ki jenenge nginjen. Ngene iki wiji. Ya wis ora usah dadak ringo-ringo wong aku ki saiki ra wis disedulurke to karo kowe. Oh, disedulurke mak, mak. Bapak kowe kok. Kowe. Seneng to kowe nek disedulur aku to? Ya seneng wong jeneng muni. Wong kuwi ning ngendi papan rak sing digoleki sedulur. Oh lah iya. Upama ora pati seneng ya wis diitung seneng ngono wae. Ora, aku ya ora kok jeneng ora pati ya ora. Engko ndak nglarani atimu. Aku ki ora gampang kekenan kok, Ji. Ya ora kok ya. Ana karo baturmu kuwi aku diingeti ya rumangsaku wis keperanan. Maah alah. Ning keperanan le lara aja ngejer. Kok kesusu lara piye ta? Prana iki keperanan saka tembung prana. Oh. Digebuki nganti peyot iki ya prana ning gebuki. Oh. Nek kuwi prana prana ora apik. Ya wis pokoke iki sengit banget ngono. Aja nesu lelek, kowe lelek. Aja nesu. Aku dadi wong ra tau nesu kok. Aku ki ra iso nesu ki. Apa meneh nek weruh wujud kaya kowe kuwi. Ngene ya. Ji. Ana apa to kok singaren banget? Apa? Kowe mesine wis ngerti? Ngerti ngapa? Nek kabeh ngelmu lan ajine bapak ki wis ditumplak. Tumplak blak sego padangan sok gelogok banyu kendi wis tanpa tilas. Ki diwenehake aku kabeh. Terus? Monggo bapak ki wis sepuh. Dadi urung ora murung sing dadi wakile bapak ki aku. Sing ngrekso papa niki aku padepokan iki. Ya ta. Aku pusing ayomi kowe barang iki ya aku. Ya wis ora apa-apa nek panjen kersane bapak kuwi ngono lan kowe dhewe ya wis saguh nampa ngendikane bapak piwulange apa bae kuwi kowe wis saguh. Ha ya sing tenan-tenan. Ha ya ora jeneng aku ki ngalup ora ya le. Upamane kok bapak ki dipundhut sak wayah-wayah. Kuwi kaya apa aja do cilik ati. Wong sesule bapak ki aku. Ya ora kok jeneng muni cilik ati ora wong dasare bapak iki wis sepuh. Sek nek sing jeneng muni wong wis tuwa kuwi ning dine to parane Kang nek ora tekaning pati. Ning sing disuwun ki ya. Ning sing disuwun ki ya. Iso tutuk le momong anak putu. Tu ngono kae lho. Wis ngono kok kepiye wong ditunggoni wong tuwa ki padha karo ditunggoni pusaka kok, Bul. Anu ji. Saya sesuk nek kowe wis duwe bojo, yuk diparingi momongan rak yer jeneng bapak wis duwe putu, ngono lho. Lah sing arep kenem dipake wong endi? Lho, ayo. Ra ketang. Ya lemosan kering banget. Kowe jan-jane iki batin-batin ki ngalem aku. Wong kok le cakrak kaya ngono. Ning ora tutuk ya lek kowe nek arep ngarani aku. Kene iki krasa nek dialem. Anu, jare bapak ki arep digawe iki, Ji. Tenan apa? Lho. Digawe apa? Aku malah jare arep bandul keramaian. Lho. Apa tangga warsa apa ngopo ki sing ditangga warsane iki? Mantan kira ya kowe kuwi ta. Lho kok aku ta? Iya tau kuwi jane piye ta? Ora, bapakku ora tau rasan-rasan kok. Wong ora arepe wah apa-apa kok jebul. Kok kaya wong apa arepe wah. Ah, aku ora seneng bola-bali epo. Kowe arep bantul keramaian bapak ki ning ki lho le kepengin ngrukunke le mu dadi manten kuwi lho. Oh, nek aku ki wong ya upama ora dirame-rameke ora apa-apa, aku wis trima. Dasare karo bojoku kakang sangkan ki wong aku ya wis seneng dheweke ya wis tresno ha wis seneng dineh to ning ketoke kok kaya banyu karo lenga ora kaya wong bebojan ya piye to tegese iki kok ya le turu dhewe-dhewe wong manten kok wis dadi manten kok le turu dhewe-dhewe ya ora apa-apa wong kabeh sing wedok ning buri sing lanang ning gandok ngarep iki ora ya ora munggo to kaya ngono kuwi ya ora apa mbok menawa kowe ora seneng ya karo bojomu. Oh, ya seneng lah, ora seneng ya. Kok le nganti sprene ya lek ya. Nah, iya karo wong wis padha dene dikarepke ya ora apa-apa. Ah iya to. Ngene, ngene lho, Ji.
wong iki sing becik iki persaja. Aja dadak ana sing diumpet-umpetake. Ora, aku ora duwe rembug sing tak umpetke. Ora ana rembug sing tak anggap wadi. Jur aku ora blak-blakan karo kowe iki ora kok. Lho aku iki ndek pikiran ngene lho. Mbok menawa kowe karo bojomu iki ora seneng, biyen lemu dadi manten ki mung dasare kepeksa. Ana panjenengan kowe ora seneng karo bojomu, kandha karo bapak, pak aku iki tenane ora seneng. Upamane kandha ae upamane aku karo bojoku ora seneng, ning seneng karo Kakang Singo iki upamane. Lho upamane lho, lek ya. Iya. Nek apik sing bloko ta wong iki. Ning ming upamane. Upamane to kuwi. Ning umpama tenan ya ora apa-apa. Ah, nek tenan ki ya ora patut wong jenenge. Aku pisan-pisan ora duwe pengangen-angen kaya ngono kuwi kok Kakang Singo Pringgondani. Tenan kuwi ya wis tekaning pati sesuk aku ya wis urip bebarengan karo Kakang Sangka. Ya bener kuwi, Ding. Ya to, Lek. Kok le mesake bapak mengko ndak dianggep aku ki anak wedok gigi patine wong tuwa nek kokean pola ya lek ya ya kaya ngono kuwi kudune bapakmu ki dek sore kuwi paring dawuh nyang aku muni piye eh singo borong rening aku wis tuwa ha iya borong isen-isening padhepokan iki tak pasrahke marang kowe mbok menawa kala mangsane aku ki ditimbali karo sing gawe urip ah kejobo saka kuwi ya kalebu adimu siji. Ha iya. Bocah kae isih cilik. Tak dadekke manten umure ya gek 14 taun. Saiki wis 15 taun wong wis taun. Kae senajan gedhe kae gedhe longgor. Gedhe gombong ngono. Kuwi dadi sesulekku. Kabeh purba wasesa tak pasrahke marangku. Iya kuwi bener bapak. Ha iya. Pancen bener nek bapak ngendika ngono kuwi. Ya wis pas ya lek ya. Utawa meneh nek pancen wis disedulurke iki ya wis wajib momong karo kowe. Nek ana klerumu kowe dikandani lan dibenerke ayo ngono kuwi. Ah nggih. Sarening bapakmu wis paring dawuh karo aku kaya ngono. Ah. Sana diantole paring dawuh kuwi besok nek bapak wis ora ana. Ning padha wae wiwit saiki iki aku wis diparingi panguwasa karo bapak. Iya bener, kuwi nek ana keluputaku, tindak tanduk, tingkah laku sing ora prayoga, kuwi pancen kowe sing benerake. Ning nek perkara aku nggon ku omah-omah iki wong aku ki ora duwe rasa piye-piye karo bojoku kok. Ngene wae. Aku tak kandha kanthi persaja ya. Kowe iki jane piye to? Kowe ya kenang ngrungokke lek ya wong kowe ya wis wong tuwa tak ya tak anggap wong tuwaku dhewe ya lek kowe ya. Ya idep-idep aku ki nyekseni kandhamu jane arep butuh apa to karo wiji. Kowe ki arep kok. Ning aja nesu lho ji kowe ya, aja nesu ya. Ora. Kowe ki ketimbang dipek karo bojomu ki sapa jenenge? Sangkan. Sangkan. Supaya wutuh ing padhepokan kene. Samu barange ora kliyo. Karep kuwi kowe iki arep tak pek bojo dhewe. Ora tenan to le. Wong nek Kakang Singo iki mesti njur neka-neka rembuge ngono kuwi kok. Kliyo iki kliyo sing kepiye to karepmu? Kliyo iki ya samu barang aja nganti kliyo sepisan. Bondo donya tinggalane bapak besok. Ya aja nganti kliyo nyang wong liya. Kowe semono uga dadi mantan ya aja kliyo nyang tangga. Cukup ya wong sak omah. Wong sak omah ana sing dadekke mantan kok. Kowe muni ngono ki rak nek aku ki durung duwe bojo. Ning wong aku kuwi wis duwe bojo, Kakang Singo. Nek kowe muni ngono ki tenane kleru ngono. Wis kleru sak aku bener kok. Ah ya kuwi jenenge wong buruk nek kowe kok. Nyata ayo. Terima kasih.
Kang Sinyo. Kowe kok lunga to, Lek? Yus Ben, wis ora apa-apa. Kae mbok cilik semingkir ora apa-apa. Iki sing perlu, sing baku iki rembugku karo rembugmu. Kowe kena tak kandhani apa ora? Aku tresno marang kowe kok, Ji-ji. Ora maido, kowe tresno marang aku. Ning tresnamu ki aja tresno kaya wong bebojoan iki aja. Tresnamu kuwi sedulur tuwa karo sedulur nom. Wong aku iki wis duwe bojo. Nek aku durung duwe bojo, aku ora kabotan. Aku gelem tok pek bojo. Ning reh ning aku ki wis duwe bojo, tegas kowe misahake katresnanku karo Kakang Sangkem. Yo nek aku mung nganggo dasar tresno ing antarané sedulur tuwa karo sedulur nom. Ora ana tanjane. Ane kowe dadi bojone Sangkem. Kulite wae atos, godhong ing lumbu. Kalau mangsane kowe digodho wong liya, Sangkem mesti ora wani. Ane nek aku rak saguh ngayomi uripmu. Ora kok jeneng ora wani iki ora nek Kakang Sangkem kae. Wong kae iki wong delok-delok wonge kok. Ya nek pancen cah kurang ajaran, ya mesti diwaneni. Ane saiki nek ketemu kowe. Ketemu wong sing jaduk kaya aku. Aku kowe iki mung wong nekat kok, wong buruk kok. Ya ora arep apa bojomu Sangkem iki. Nah ya ben ning aku seneng kok. Wiji. Ora rembugan aku mah aku rembugan karo kowe. Bapakmu iki karo aku saiki iki wis kalah. Yo men. Ilmune wis kalah. Ajine wis kalah bapakmu. Wis diwenehke aku kabeh. Sak karepmu. Apa aku kowe batal kowe duwe kekarepku. Lho kuwi pilah-pilah Kang. Perkara aji-ajine bapak diwenehke kowe tanpa nono. Ning nek bab aku, emah, aku ki menungso kok. Kene tak pangku, tak pangku. Emah, ora, ora. Gemeng. Emah, gitu. Sangkan, kowe arep mrene atimu apa? Kowe loro bojomu. Bojomu nek bujung-bujung tak jawab pian nesu apa? Mesti wae. Wong iki bojoku jare. Padepokan kene iki sing kuwasa ki aku. Senajan to kowe kuwasa ning padepokan kene, aku pinangka suling bapak. Ora iso wong kowe ming anak mantu kok. Ya senajan to aku mantu, nanging aku duwe kewajiban iki bojoku sak resmi karo iki. Kewajiban apa kowe ki mantu ngenger melu marang tuwa kok. Kewajiban sing diwehi purba waseso padepokan kene iki aku. Terus menang-menang anggone tumindak. Ayo entek. Kowe bojo to wiji. Kowe arep tumindak karo bojoku sing salah entek kaya ngene iki. Anjur arep apa kowe? Saiki yang anake petung antarane kowe lan aku. Ngajak kok petungan. Wis tok petung kanthi jlimet apa? Kena kowe ngepek bojo karo wiji. Ning yen to wis bisa ngelangkai bangkeku. Ayo dicoba. Ayo. Ayo ayo. Ayo. Ya. Dadi kaya ngono kuwi to. Ring gondani iku. Iki do latihan apa? Tenan. Hah? Niku jawat bojo kula. Piye jawat piye? Iku nglandang bojo kula Wiji. Wis. Celomongan inggih kok, Pak. Wiji iki anakku le. Lho. Piye jek kowe? Jek. Lho. Panija? Kula. Eh, Jan. Kowe arep seneng karo Wiji? Inggih, Pak. Niteni iki rek gudiken. Lah wong ki rek sok niteni. Ning kowe kok jebol kaya ngono ngluwi ki rek kowe. Kula tresno, Pak. Tresno. Aku iki aja meneh weruh cahyu kaya ngono. Ora wedhus kowe tresno kowe iki. Jan ora urus tenan. Wis. Kowe wis ampuh. Kowe wis digdaya. Kowe wis sekti. Kowe wis bisa metek wong. Neng jare arek kok nggo sungaran kok ngono. Sapa padha aku? Sapa wani aku? Oh, tak kandhane ya. Wong ki ana sing digdaya, ana sing ngluwi. Oh, ana sing wong pinter, ana sing ngungkuli. Aku mau ora wis kandha.
wong duwe kabisan sing kliwat, wong duwe petungan sing memet. Iki ora dinggo umu-umuan ora, ora dinggo nyilakake wong ora, ning mung kanggo njaga pribadine dhewe. Mbok menawa ana kesandunging rata kebentu sing tawang, ngono. Dadi ora kok nggo kaya ngono kuwi. Kowe wis atos apa balungmu? Nanging rumiyin bapak nanti paring dawuh. Piye? Pilih sadaya padepokan sak isen-isenipun dipun paringake dhateng kula supados jagi kawilujenganipun, Pak. Bener, nek kaya ngono kuwi bener. Sebab kowe tiba sing tuwa dhewe, tak anggap kaya dene anakku. Supaya ngayomi para cantrik mau yu jejangkan. Luweh-luweh brayat kene. Ning ora kaya ngono kuwi, ora kok njur sewenang-wenang. Kowe banjur arep ndaku. Iki wis ana sing duwe jare. Ha? Kowe nek kepengin duwe bojo kandha aku. Bapak kuwi senajan ora nyambut gawe, senajan wong cuklat-cukli. Sabuk galeng yen disawang. Duit telokno karo. Temer kalu. Aku nek mengrabekke kowe wae tenan. Angger ora ngarani widodari wis kelakon tak kandhani. Engko nek ora gelem tak neja pamantra. Kula parmatur, Pak. Mila kula lajeng tresno dhateng adi kula Wiji. Jalaran kula ningali sangkan menika piye? Nyemlangaken, Pak. Nyemlangi nggon apa? Sareneng adi Wiji menika ayu. Mesti kemawon dados pepinginanipun para Joko-joko sanesipun, Pak. Bener. Ya anjir. Nah, mangke wonten kedadosan wonten salah satunggaling tiang sanes singgeng nggodha kepengin adi Wiji. Sangkan boten saged ngayomi adi Wiji, Pak. Gunane apa kowe tak sedulurke? Ora ngayomi gunane apa? Ngayomi tetulung sing tanpa pamrih. Ya pancen bener. Rame nggawe sepi ing pamrih kuwi janjane ora ana. Rame nggawe ya rame. Gegayuane. Ketingalipun Adi Wiji lan sangkan boten tresno, Pak. Sing kandha sapa? Menawi tilem piyambak-piyambak, Pak. Pancen urung do wani. Sebabe urung tak wenehi palilah. Ngono sesuk nek wis tak gawe ke omah dhewe-dhewe. Ya kuwi sing jenengane bocah mikir. Ngono. Dadi ya sesuk anak-anak ning nek wis duwe omah wis bisa nyambut gawe. Esek iki kowe iki sekolahwe durung rampung arep kepengin duwe bojo. Ya ta apa sing arep kok ndelke? Dirungokke ora ngeyel wae. Ora wurung kowe tak pasrahi poman semene iki ya mingkok dol. Engko nek wis kok dol kowe njot minggat. Mboten, Pak. Kula saged pados, Pak. Nyolong. Inggih, mboten, Pak. Iye, Pak. Wong gaweamu kuwi wis tanganmu kuwi wis ana tulisane, ora bakal mari kowe kuwi. Wis kedadeane mesti ora apik, tekonmu ya ora apik, pemburine ya ora apik. Mulaku mau ngendika. Niteni kirik gudiken. Kaya kowe kuwi jebul ora niteni. Pancen aku ngopeni apik-apik. Ning jebul kowe kaya ngono. Nah ora sudi aku. Syukur. Nek nganti wong-wong kene iki papane ora dinggo ugal-ugalan kaya kowe. Iki wis ana papane dhewe-dhewe. Kene iki dinggo pasucen, kono kae dinggo pelayanan, kono kae dinggo mikir, kono dinggo semedi. Ngono wis ana nggone dhewe-dhewe. Aja kok cawuk carup mor, ngono. Kowe ora patut dadi anakku. Kowe minggat to. Pak, minggat to. Pak. Minggat. Ampun, Pak. Ora, aku wis jengkel, ora wong dadi kisruh terus. Pak, nyuwun pangapunten, Pak. Ora. Aku kuwi nek wis muni nesu, wis. Nek wis muni omong, nek ijo-ijo, abang-abang. Putih-putih. Sampun boten-boten pangapunten dadi. Kowe ora minggat kok tenan. Tak sujeni wadukmu kowe. Ayo, boten-boten. Gas niki kowe, ayo. Ayo, ateni kowe. Sing tanggo
kon sing tatak sing tangguh anggonmu nanggung jawab bojomu ya. Kula piyambak menika mboten miyuraken kula mikiraken bojo kula, Pak. Ya, ya. Ana di inggih. Direh-reh bojomu. Inggih. Ah, direh-reh. Ayo sampe kanca-kanca.
so. Nggih, nggih. Kulo tampi damel remenan marming mamah kulo. Kakang mertoku semua. Nggih. Namung taklim kulo ndika tampani nggih, Kakang. Nggih. Kulo tampi saenggo jimat kulo Kanjeng Adipati mangunono. Syukur. Kados pundi Kakang mertoku semua? Ing pasuwanan dinten menika wonten ing pandhapi Kadipaten Pati mriki rak sampun mboten wonten ingkang lirwa ing kewajiban to Kakang. Berkahipun Kanjeng sedaya para kawula minggahing para narapraja sedaya sampun sami andhir sowan. Kepingin nampi dawuh panjenenganipun Kanjeng menapa ingkang dipun kersakaken. Oh, ngaten. Nggih nggih. Namung ngaten Kakang. Dene kados pundi? Badhe kados menapa? Kula minangka pangayomaning sadaya para kawula ing Kadipaten Pati, kula mboten badhe wani tumindak. Namung manut saking usik ing manah kula piyambak tanpa pasarujukan kalandika Kakang Batih Mertokusumo. Waduh, leres. Leres Kanjeng. Awit jengan dikongasta wonten ing pati mriki yen boten dipun sengkuyung dining para kawula minggahing para narapraja. Wah, tangih lamun pati badhe tata raharja tentrem salajengipun Kanjeng. Syukur-syukur menawi mekaten. Nggih, nggih, matur nuwun nggih Kakang. Yen namung kula kalian jengan dika menika minangka pamomong ning estunipun iya awakipun piyambaknya kedang ngomong dening kawula. Estunipun mboten wonten tetembungan kula panjenenganipun Kakang Mertokusumo ki ingkang kudu urip sarwa kepenak mukti wibawa ning kapura Kakang. Niki niki. Mboten wonten priagung ing Kadipaten Pati ingkang wenang anyanggi sesanggen ingkang awrat kajawen namung dika kalan kula nggih Kakang. Namung pangunekunek ing manah kula badhe kula unjukaken kagungan pangunekunek Kakang. Sewu lepat nyuwun gunging pangapunten Kanjeng. Monggo-monggo Kakang. Sampun ngantos kagungan penggalih ingkang sangga runggi mingkuh lan pakewuh. Sampun monggo. Menapa? Lebetipun Kakang kesih jangkung nilaraken Pati. Usananipun sakmenika dereng wonten kabar menika. Sakmenika lajeng kados pundi kabaripun cumandhakipun wonten pundi menika? Manah kula kok gelo dereng wonten kabar menika. Kakang Mertokusumo. Nggih. Leres. Menawi dipun penggalih kanthi salembar pancen kula piyambak ugi ngaten. Nggih. Kala mangsanipun Kakang Syekh Jangkung menika menawi dong pisuwanan ngaten nika ugi ngrawuhi wonten ing pandhapi. Nggih. Ing mongko sampun pinten-pinten pasuwanan mboten rawuh. Kula ugi ngendhelong. Nanging Kakang, sak menika cobi. Monggo sami-sami sesarengan noleh tumungkul wonten ing wuri. Lelampan nalika semanten Kakang Jangkung tasih kasebat Saridin. Nggih, Kakang. Sak menika kirang pitadosipun menapa? Menawi sak menika Kakang Saridin wis disebut Syekh Jangkung. Menapa kula kalian panjenengan isih kudu duwe rasa kurang percaya, kurang yakin. Nggih. Awit saking menika Kakang, sampun. Mbok menawi Kadipaten Pati menika kenging kawestanan nembe nampi pacoben ingkang awrat, Kakang Jangkung mesti rawuh. Nggih. Ewadene Kakang Jangkung mboten wonten rawuh menika anggambaraken ing mbok menawi Kakang. Kadipaten Pati sawetawis dipinaringan pangayoman dening Gusti dipun paringi tata titilan tentrem sawetawis. Mekaten, mekaten buktinipun kawula ing Pati sakmenika nggih mekaten mika namung mbok bilih Kanjeng dereng nampi laporanipun para kawula. Nggih. Ingkang kula tampi menika kok aneh sanget. Kados pundi kan? Wonten satunggaling durjana ingkang sok ndarah rayah bondo darbenipun tiang dusun-dusun. Menika asmanipun kok singo pringgondani. Menika namung kula dereng saged nampi cetha pelaporan tiang menika asal saking pundi? Lajeng kula gathukaken kalian Kakang Saridin. Iyi. Kok mboten wonten kabar? Menika lagi bingung manah kula. Menawi
menawi kados ngaten Kakang. Nggih. Prayoginipun lampah nggih Kakang. Inggih-inggih kados pundi? Ndika sampun ngantos ajih ingkang elan. Oh. Persasat kula tundung sawetawis dinten saking dalam kadipaten. Oh. Cupi ndika lampah mengalir sak lereng kabupaten kula aturi sepi sepawartos. Yen mekaten kersanipun Kanjeng wong menika setunggaling jejiban. Namung kula nyuwun tambahing pangestu kemawon. Keparenga kula bedal pasiwan sak menika. Titip atur kula ing pungkasan Kakang. Dari nggih. Kakang Jangkung menawi sampun pinanggih. Katurang kondul ingkang. Dari nggih, sendika Kanjeng. Sumangga, sumangga. Imam, dene cedak kene. Kok ngelipak ngelipak kio nopo toh? Eh, kene kene lugu kene. Nyatanipun keporo tepi angin kulo suan kesanipun bopo. Iya kadoyo ajri menawi mboten wonten keparengipun bopo ingkang sepados kulo menika caketan bo. Ngene ya. Awak dhewe iki wajibe kudu muji syukur. Ana yang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Awet dene awak dhewe nganti dina iki isih kepareng diparingi urip. Inggih, mulo kang kuwi reh dene kowe kuwi kalebu tuwa-tuanggane para santri kang ana ing panjunan kene. Njajal aku kepengin krungu toto rumah kiting konco kancamu kepriye . Nyatanipun pendak kalau mangsanipun poro konco-konco ingkang supados ngadep kalau mangsanipun bopo ngersakan meniko kulo kinten mboten badhe ngutangaken kewajibanipun piyambak-piyambak inggih kadoyo namung badhe anyadong sawab pamuji sawab peparing saking keparingipun bopo ingkang mangkinipun dados pemarem. Alhamdulillah. Iki ngene ya, Imam. Inggih. Aku iki janjane isih nyumelengake bab kowe sak kanca kancamu. Keparengipun? Iki lho. Nyanyi menapa? Bab pangerten kang wis tak jekake winginane bengi. Iye, bab perkara Tamsile Lukman Hakim. Oh, babakan menikah temi. Kang magepokan karo tembung takwa. Kulo kinten tasih tumpang sanggen kulo badhe nampi. Nah, mula kuwi. Iki dimen damang. Inggih, cek ben kowe ora sasar susur nggonmu nerangke marang kanca kancamu. Inggih. Iki sisan gawe tak cetake. Inggih. Ngene to. Inggih. Jeneng Lukman Hakim kuwi salah sawijining pujangga ya ulama kang sugeng rikala jamane Kanjeng Nabi Dawud alaihi salam. Iye. Panjenengane pujangga Lukman Hakim kuwi paring tamsil yen tembung jawane paring sanepa. Yen donya iki kaya dene segara. Ngaten. Akeh-akeh wong padha do kerem. Ya, akeh-akeh wong padha kerem. Sing slamet mung wong sing ndadekake takwa minangka praune. Lho, cetok kok saiki. Iye. Dadi wong yen kepengin slamet donya tumekaning akhirat tegese ing besuke sakwise mati iki bakal nampa nikmat ukhrawi. Nikmat swarga. Nggih. Kuwi kudu nganggo sarana takwa. Oh. Ing mongko tembung takwa kuwi yen kok pinceti kuwi rak saka aksara ta, ya. Nggih. Aksara o. Aksara wau lan aksara ya. Iki mawa werdi.
tembung tak kuwi saka tetembungan tawaduk kang jlentrehe wong mono kudu ndarbeni patrap andap asor lembah manah aja sok ngungkul-ungkuli yo cek ben diungkul-ungkuli wis ora perlu diperduli watone andap asor lembah manah kuwi yo mujudake salah sawijining syarat kowe bakal selamat cetanipun mekata. Lah iki selajengipun, selajengipun. Kok saka tembung qanaah. Ing ateges ridho nampa paringe Allah. Nrimo ing pandum. Ora ngongso, ora ngoyo-oyo, ora dakah-dakah. Ya. Wondene wau saka tembung warok. Ingkang lire genah. Ndi sing haram, ndi sing halal. Wonten bentenipun menengat. Cetha. Amarga ngene, Imam tak kandhani ya. Ing antarane sing halal lan sing haram, iki ana siji perkara sing samar. Kang katelah subhat. Utawa ana priyayi sing ngucapake subuhat ana monggo kersa. Nafsi-nafsi sisa-sisa sing lakoni, ya. Inggih, inggih. Ing kono dicetakake menawa ngerti yen perkara kuwi kalebu subhat tegese samar-samar ya ora perlu ditindakke mono. Mergo iki tata ajine subhat kuwi 3/10 sing halal nanging 7/10 sing haram. Dadi akeh harame tinimbang halale. Awet kowe kudu eling. Al halalu bayinun wal haramu bayinun. Sing halal kuwi cetha, sing haram kuwi cetha. Dados saking kula nglampahi menika mboten kenging kawastanan sasar susur ngaten nggih. Iya, aja nganti tida-tida. Yen kowe mesthekake kuwi haram, disingkiri. Oh, iya. Wondene sing pungkasan, ya kuwi saka tembung yakin. Ateges muslimin kuwi kudu yakin. Tegese ndarbeni kapribaden aja nganti miyar-miyur saka angin kiwa tengen sing bakar nyasarake. Gedah madhep mantep nggih, Bu. Iya. Iki. Lho. Kae sapa kae? Wah, menika sapa kae wonten tamu? Ibu Bos. Kene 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 kene. Kaya nyai Srati ya iki. Pengestu panjenengan nyatane kula saged sowan wonten ngersa panjenengan. Lek ing panjungan mriki terus pundi? Iya, awet saka pengayomane Gusti Allah ingkang paring tentrem ya mahanani marang tentreming swasana ning panjunan kene Nyai San. Menika sinten to? Iki rak Nyai Srati to. Oh, apa kowe lali? Inggih cepet-cepet anggen kula ningali. Nyai Srati? Kula. Kok gito-gito suwanmu iki ana apa to? Janipun sampun pinten-pinten dinten. Raos kula menika kula olah alik terus badhe suwan wonten ngersa panjenengan. Badhe suwan wonten ngersa panjenengan menika. Nanging gojag gajeg. Inggih. Rono apa ora? Ning kedaya rasa menika kepengin kepanggih panjenengan mila lajeng kula selakaken kula sowan panjenengan menika Kyai. Iya iya. Ya bener kuwi. Inggih namung wonten anu badhe matur. Ana perkara apa, ha? Menika lho kula mireng sak menika wonten setunggaling Kyai menapa dos pundi? Menapa guru menapa Kyai ingkang nami Syekh Jangkung menika? Menapa leres yang Syekh Jangkung menika Saridin? Saridin nalika semanten menika lho sing gaweane maling jaluk niku napa ya? Tenan apa pripun sak niki madeg dados Syekh niku? Yo yo. Sajake kok kumrungsung atimu. Ngene-ngene. Nyai Srati? Kula. Ya ndadekke uruhananmu menapa Syekh Jangkung kuwi
temene yo Saridin biyen kae. Oh, tenan to si Saridin. Kok sajak ana gandelan jroning atimu? Ha nggih enten wong niku enten perkara sing dawa kanggene kula. Hah? Perkara piye kuwi? Lha nalika semanten niku kula katelah Nyai Srati niku rak mergo kula niku sratine gajahe Kanjeng Hadipati mangunoneng. Iya, iya. Lah sakwise niku kula dadi rekoso, rasa kula rekoso lho niki sakwise momongan kula gajah niku dipateni Saridin nalika semanten. Sampeyan rak nggih kemutan to kyaine. Lah terus karepmu? Lho wong tumindak kaya ngoten kok iso dadi seh niku lho. Jan ora pripun to ati kula mboten trima lho babakan niku. Mula Kyai Pupus mbok kula nyuwun tulung. Mbok sampean sowan ana ngersane Kanjeng Adipati mangunoneng. Bab niku mbok inggih dinalar sing tenan. Apa Saridin ki wong pinter tenan apa mboten mengko yen mung ngaku aku mergo pinter anggone omong. Cukup, cukup. Aku wis nampa aturmu ya. Iki ngene ya. Ya ora tekes aku ki kok ora percaya marang aturmu iki ora. Nanging aku dhewe iki isih samar. Tegese isih rangu-rangu nggonku nampa pekabaran ya, gandeng kalawan si Saridin kuwi. Mula kang kuwi kanggo nyektekake. Nggih. Apa bener sih jangkung sing mapan ana ing landoh kuwi Saridin biyen kae apa ora? Kuwi aku bakal utusan karo si imam kuwi. Nah, nggih sobi. Nanjihke nyanggone lando. Nggih, kula nyuwun tulung lho kyaine. Kula ora trimo yen si Saridin iku dadi seh. Ora kuwatir. Imam, iki kula bawa kyai. Ora perlu tak bilasi ya. Kowe dhewe krungu ature Nyai Srati sambung kalawan si Saridin. Inggih. Mula kang kuwi kanggo nyatakake temenan apa ora sing jemeneng Syekh Jangkung ana ing landoh kuwi Saridin biyen kae. Kowe tak utus supaya lumawat ana ing landoh golek sisik melik sak temune Syekh Jangkung kuwi Saridin temenan apa ora. Kula nanjaken wonten ing landoh. Iya iya. Iki kepareng nyun pangestu Bapak Kyai. Monggo-monggo. Nyai Srati. Sakara kowe tak ngira. Ning kula tunggu lho niki. Iya iya. Jake ana pawongan dudu wong landoh kene sapa iki? Kuwi pancen bener. Aku murite Kyai Pupus. Kyai Pupus ki omahe ngendi? Ayo sih wong koning pati kene. Sing tak rungokake jare desa Panjungan kuwi. Oh, Panjungan ki ra? Ngene penyanyi iya. Kyai Pupus. Lah kuwi sapa? Aku murite Kyai Syekh Jangkung. Tiwas kebenaran. Cetane menang gonku temeka ning ngelandoh kene aku pengen nahyenake. Yen to pancen kowe tenan-tenan murite Syekh Jangkung, apa sekirane kowe wis madhep mantep anggonmu. Nggo guru nyetep ngelmu ana ing aku iki wis gedhe tuwa kate kok takoni, aku wani nggo guru iki mestine wis weruh. Sopo Syekh Jangkung kuwi? Aku ora pangertenmu, ning ra ora ngerti sak tenane sapa Syekh Jangkung. Mbok wis kowe melu aku ana ngersane Kyai Pupus. Lho, apa kowe weruh? Lho ngerti to? Syekh Jangkung kuwi sapa? Saridin to. Lah yen Saridin arep apa kowe? Biyen ki kondange. Saridin kuwi tukang maling, ngapusi. Wah tumindake nasar mblasar, mateni wong. Tumindak salah wentah kok ya ngono megure kok karo maling. Apa kaya ngono kuwi mengkone kena kanggo patuladan, hah? Kowe iki geblek kowe. Lah kok geblek? Ambuh maling mbuh apa sing tak butuhake pituture. Pitutur apa wong pituture maling ya tumindak sing ora bener kok. Wong mesti lan meneh maling iki tak jaman kae. Wis kowe aja nyirik-nyirikke tembungku. Ayo padha wae mbiyen karo saiki padha wae. Yen mbiyen ki maling saiki ya maling. Yen perlu malah kowe iki sok malah anake maling, malah tukang maling. Bok wis kowe melaku ning Panjungan ana ngersani kok kae bos. Ora sudi. Bali yo aja. Ora hapar kepen ngerti tenan. Jangkung ora. Kowe kok ngino karo guruku? Wani-wani kowe. Ketemu karo gurumu. Pantem itu. Ayo apa? Aku wani. Ayo. Ayo. Ayo wani. Ayo. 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 Apa? Ayo. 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 Ayo.
ora apa iki. Jebul sing watu kene kowe, Ben. Padha ora apa. Nuwun sewu, Guru. Menika wonten santri saking Panjungan. Santrinipun Kiai Pupus. Menika ngololo panjenengan, Kiai. Wong perkara diololo ora kerowak wae kok mbok rewangi nganti kaya ngono. Maning kula serik. Panjenengan dipun badhe dipun menapakaken nika. Priye karepe Kiai Pupus priye? Panjenengan menika wonten ing London niku wong dadi kiai kok kiai maling. Enggak sik to. Aku ora takon wis perkara liyane. Karepe Kanjeng Kiai Pupus iki priye? Aku dipengen ngene landho ngono. Iye panjenengan tak seminggir saking landho mriki. Sampun ngaten kemawon, Kiai. Menawi murid menawa mboten wonten pigunanipun. Monggo manggi kemawon kalian gurunipun. Sing apik wis aku tak ketemu karo Kiai Pupus bae. Seh jangkung niku kok rasa kula sanggo runggi. Terus karepmu? Kula tulung mang panggiriyen karepe pripun. Mengke yen sajak mriku ngayal, engke kula tak teko mriki. Iya, iya. Nggih? Sumingkir ana. Kula sumingkir yen nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nur Kyai. Monggo. Iye. Kamar kae kok, Mang. Nuwun sewu, Kisana. Inggih, menapa leres kados keteranganipun anak murid kula pun Imam ingkang nirakaken mbok menawi jengandika menika ingkang asma Syekh Jangkung. Leres, Kiai. Kula ingkang nami Syekh Jangkung ingkang samenika nggih menika temondhok wonten Landa. Muji syukur alhamdulillah. Kiai Jangkung, kula niku tenane empun wong salwangsul. Kurungu pratilane para anak murid kula magepukan kalian jengandika. Angin jengandika lenggah minangka dados kiai guru ngaji wonten ing Landoh. Sak leripun kita guru pati. Inggih. Sok mekateno reh dene kula rumaos dipun enteng-enteng sesangkin kula. Jejering jengandika menika minangka guru ngaji. Nggih, mboten kula dadosaken sebab. Nggih. Ananging menika wae rak ngaten. Wonten salah satunggiling priyantun nggih saking Pati ngriki. Ingkang suka pratilan kalian kula, mbok menawi jengandika menika menapa leres ingkang rumiyinipun nami Saridin nggih. Leres. Kula Saridin rumiyin nami kula. Nanging sameneika sampun pindah nami Jangkung. Saya sampun kapepaan gelar Syekh. Nggih, Syekh menika paringanipun tiyang mboten tiyang sepuh kula ingkang namekaken. Jangkung menika ugi tiyang sanes mboten tiyang sepuh kula ingkang namekaken. Kula namung sadremi kangge kurunganipun ngaten. Mestenipun nitik saking gelar ingkang sampun kaparingaken dhateng jengandika. Syekh. Menika tertamtu jengandika sampun nate tampi piwucal nyingingi bab
seserpaning agami. Sampun, sampun. Ingkang kula pikadengaken agami Islam. Inggih, inggih laras. Lah menika saking pundi kiai ini? Menika saking Rom. Rom? Inggih, paringanipun Kanjeng Sultan Rom. Masya Allah. Saking Rom nggih. Inggih. Kula menika jangungun saestu. Ya wis manten kula ugi pitados. Mbok menawi al-alamu mata ghayirun, alam kuwi wah gingsir. Dados nama mboten mokal menawi sinaosa rumiyinipun jeneng andika menika tiyang ingkang kebak ing dedosa duraka. Nggih. Ananging karanten saking patobat dening andika ingkang tulus lahir batos pramila numusi jeneng andika Lestari jumeneng Syekh lan nggih mulang ngaji wonten ing Landho. Leres, leres. Nanging ngaten kaya ini wonten sawetawis ganjelan menggahipun kula. Menapa menika Kanjeng Kyai? Nggih nuwun sewu mboten ateges kula menika ngungalaken diri pribadi kawula. Ateng rah dene sami-sami tiyang ingkang ngertos bab aluraning piwucal agami. Kula menika awon-awon kyai lho wonten. Inggih, leres kula sampun mireng nami Kyai Pupus menika. Jangan dika pirsa inggih ngajeng menika langgar ingkang semanten ngajengipun. Lah, kanan kiring griya menika menika pondok. Inggih, inggih. Papan lari-lari sami santri-santri sami mondok wonten mriki. Ayo ngaten kyai ini. Lho kok jangan diko meniko nambah-nambahi bot repote poro santri. Lho kok jangan diko ndadak kangelan mulang muruk santri-santri Landho bab kawruh tetanen, bab kawruh keterampilan, ngenam kepang, ngenam kloso, ngenam kalung, ngenam tampah. Lajeng wonten malih jangan diko nembe-nembe meniko malah ngerengsengaken piwucal supados para santri menika saged nukang bangun griya lan sakpiturutipun. Menika kene. Menika menggahipun kula ateges dengan dika mboten maestuti melenggone tolabul ilmi. Nuwun sewu, Kyai. Inggih, inggih. Ateges dengan dika menika mangro. Betahing kadonyan inggih dengan dika lebetke tenggene menika piwucaling agami ingkang sok ngkisruwi. Dengan diko perso, kulo nggadahi meniko, nggadahi keantepan. Menawi ilmu meniko baken. Awet, wonten nun sewu meniko, nun sewu. Wonten tetembungan ingkang tekilo ngaten. Khairud dunya wal akhirati ma'al ilmi, wasyarud dunya ma'o, wasyarud dunya wal akhirati ma'al jahli. Nun sewu. Inggih. Ikang nalaripun api-api endonjoran akhirat kuwi kudu kinantenan ilmu lan ala alane donyolan akhirat iki amarga saka kabodohan. Lah menika. Dados yen ana santri lagi ceciklung gone maksudi ilmu mboten susah ndadak direwoi karena diwenehi bubuhan garap sawah nukang lan sakpiturutipun kene. Kulo mboten cocok niku. Menika di anu Kanjeng Kyai nganggep menawi kula malah damel repot kula ngaten menapa dos bundi. Mboten kok damel repot jeneng andika nanging damel repotipun para lare santri ingkang sami ngeguru wonten ing Landho menika. Nggih nuwun sewu Kanjeng Kyai. Cetosipun piwang-piwang piwulang kawula ing bab agami menika nggih. Kenging kawastanan capet-capet. Nggih, nggih. Nggih dereng sampurna Kanjeng kados Kanjeng Kyai Pupus. Mila menika kangge pemanggih kula, anak-anak murid kula, kula warahi, kula wuruhi damel kalu, tanpa lajeng siwur, kukusan saandhanipun menika menika rak cocok kalian tau geraning dusun, pemerintahan dusun supados keterampilan para nem-neman menika saged dipun ginakaken. Mboten namung menika ing bab olahraga menawi enjing kapula kula purih pelayan menapa lare-lare menika ben awake kewarasan. Mboten nggih. Dados keterampilan-keterampilan menika kula wuruaken ing bab tetanen lan sanes-sanesipun. Malah murid ingkang saking Karangwana menika kula wuruhi damel kendhil, dandang, mboten namung saking kayen kemawon ingkang kula rawuh. Inggih. Lan nuwun sewu. Dados kangge calon penerus benjang
Dados tiyang menika aku tak sekolah, aku tak geguru, besok ben dadi piyayi, bentuk bayar sing dhuwur. Sedaya menawi ngaten mangke kabeh dadi narapraja lah sing nyambut gawe ning sawah, sing gunakake keterampilan, nglestarekake keterampilan sinten. Mila menika mboten kula campur aduk kaliyan ning bab agami, menawi mulang muruk ing bab ngaji lan sanes-sanesipun wonten wekdalipun piyambak. Bab keterampilan nggih wonten wekdalipun piyambak. Nuwun sewu kene. Jangan tika wani itu mendak ngaten mesenipun kagungan dasar ingkang gumathok. Menawi awakipun piyambak menika jejering muslimin, mesenipun awakipun piyambak kedah gondelan kalian wewatoning awakipun piyambak nggih menika kitab suci Al-Qur'an miwah hadis Nabi. Leres-leres dawuhipun Kanjeng Kiai. Mila kula mulang muruk dhateng mekaten menika jalaran ing kados Nabi sampun nate ndhawuhaken mekaten. Kados walatan sanasibaka minat dunia. Walatan sana si bakal minat dunia. Oh, jangan lalekake ing bab donyamu. Tegese wong ning donya menika ora wong urip, wong urip nek ora nyambut gawe mung ngaji, nggih guru tok, sembayang, sembayang tok mangke nggih kapalenten bathok, ngaji tok nggih meniren ten cangkem mongko ora mangan. Menika dawuh pangandikanipun Kanjeng Nabi Rasulullah. Nggih. Liwat menapa wae? Walatansa nasibaka minat dunia. Iya. Mbok menawi Kanjeng Kiai supe lali. Wage. Menawi lali ngoten nuwun sewu kula ngemotaken sing kula wedeni nek nglali menika Kanjeng Kiai. Mboten namung menika, terus pundi Kiai. Cakepipun wonten malih wonten ing kados ingkang unggulipun mengaten. Itmali dunia ka anaka ta isu abada. Wa mali akhiratika anaka tamutu hada nyambuto gawe sira kanggo alam donyamu kaya-kaya kowe urip ing selawas-lawase lan nyambut gawe sira kanggo akhiratira kaya-kaya kowe ngerti yen sesuk mati niku dawa kados kula estokaken dadi wayahe nyambut gawe anak murid kula menika ora sing pikirane aku wis di anak tak pempenge. Nek menawa aku esok mati, kayaku ben diterusake anakku. Ah menika, menawi mboten sinerten nyambut damel mekaten, wong geguru, wong sinau, menika nimbulaken kekirangan. Adaanipun wong menika nek kekirangan, sok mblewangaken dhateng imanipun Kanjeng Kiai. Nglalekake marang imane, lajeng lali sok nekat gedange wong bareng wani jiko. Kula lajeng kemutan kaya ini. Pancen kula nate menika menawi mboten kalentu nggih dawuhipun Kanjeng Nabi menika ingkang lumantar Kanjeng Imam Ali. Ingkang nilakaken mbok menawi kekufuran kuwi nyedhakake kemiskinan nyedhakake marang kekufuran. Nggih. Pramila saking menika duh Kiai kados dene kula pinapak ing obor sewu. Menawi kala wau kula rumas kepetengan sak sampunipun pikantuk pratilanipun Kiai Syekh Jangkung. Kula lajeng mangertos mbok menawi betahipun donya kalian akhirat menika kedah lumampah sesarengan. Inggih, leres. Mboten wonten ingkang langkung dipun utamakaken orang utamake donyane tok, akhirate ya kudu diutamakake. Matur nuwun kene. Nanging nun sewu. Kula menika kepareng nggih mblakakaken riwayat kisah kula. Kancanipun kula ngriki menika ora tiyang ingkang sumlempet kisah. nun sewu. Kala wau ingkang dipun utus wau namanipun sinten Kanjeng Kiai? Imam menika wau. Wah, nun sewu, lare menika sampun pinten taun menika wonten panjunan mriki? Iye sampun 3 tahun menika. Oh, tujuane aku kok wong wis tuwa, mbok aku wis Senin Kamis. Dereng nate srawung. Kula menika sampun dirasani kula menika labet maling sanes-sanes sampun menika menawa tuwa. Nuwun sewu. Wah, nggih nyuwun pangapunten. Menika nggih mbok menawi awet saking kirang kadewasanipun. Nggih, bab menika, bab kajiwanipun dados nggih. Mboten langka menawi lare menika lajeng nggih menika srogal-srogal tumindake. Kula kok atasaken menawi lajeng-lajeng menika mangke rak mbekta asranipun Kanjeng Kiai Panjenengan, Kiai Pupus ngaten. Nggih Kang Agung pangsemenipun Kiai niki. Nggih, kula sambet malih atur kula. Kula menika tenanipun rak tiyang saking Mataram to Kiai. Tiyang saking Mataram? Nggih.
Lajeng Noro Projo menapa Sentono. Nggih. Duku anggenipun mestani. Neng Kang Ceto labet anggen kula kepengin gelar agami suci nggih, agami rasul wonten ing kukuban tanah Jawi menika. Lan mula saking menika kula rila nilaraken bumi kelahiran kula, kula lajeng bebodro ngalir menika lah dumugi wonten ing panjenengan ngriki. Nilaraken kamu teling metaram, nong sa perlu nilaraken ing bab agami. Nggih, nggih. Ah nggih, terus pundi? Mekaten ugi kula Kanjeng Kyai. Nanging kados pundi nggih anggen kula badhe ngaturaken kula menika mboten ketang mekaten kenging kawastanan Sentoyo Sentono nggih kenging kawula nggih panjen kawula ing Mataram kula menika kalebet Sentono Mataram nggih menika lajeng ingkang sudi matani jalaran awan-awan kula menika ra ipe dalem Kanjeng Sultan ing Mataram nuwun sewu terus menapa jenandika menika garwanipun Kanjeng Ratu Retno Jinoli. Ya laras, laras ya Allah. Sumpah kula iki pangapunten luar pisan. Kipiyo bebasan mboten badhe kelampahan kula saged pinanggih kalian Sentono saking Mataram. Kula cemplong ing manah kula rumaos kula menapa mboten dipun timbali Kanjeng Kyai Pupus menika wah. Rumaos inggih. Kula inggih semanten iki perkawis anu kuma lancangipun para anak-anak murid nek pancen lare watake jarno menika cok berangan mboten dados damel ing salajengipun menapa ingkang pancen dipun betaken Kanjeng Kyai dhateng kawula menapa tasih namung cekap ngaten kala wau betah kula dados nggih sak sampunipun sami cetha nggih sami gamblang perkawisipun lha menawi ngrasakaken badhe sawetawis ngasu wonten ing panjenengan semoga kula dherekaken wondene keparangipun badhe kondur lah monggo namung dherekaken murid-murid kula sami ngajeng-ajeng jalan sami kaget apa guna apa sebab ya kok ditimbali nyang panjenengan menawi panjen sampun rampung nggih nyuwun pamit Kanjeng Kyai kula badhe wangsul wonten monggo dherekaken. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jane seh jangkuk ki wong apik kok. Mergo sampean bubar ngendikan, mergo pinter anggone omongan si Saridin ya seh jangkung niku, terus sampean kapiluyu rak ngoten ta? Lah kepriye? Lah rak ngene ya. Kahanan kuwi wah gingsir Nyai Selati. Dadi kowe aja njut ngengkoki dupeh Saridin kuwi biyen wong ala, njut selawase ala kuwi ora. Amarga saka wis kabuka ya. Lawanging atine nampa pitobat ya. Dheweke nglakoni nelangsani marang dosane. Terus dheweke mbangun miturut marang piwulang agama, takorup marang pangerane, dheweke teman dadi wong sing apik, eh. Apik niku mergo lagi wae diaku ana ing pati diwenehi palungguhan. Mingsuk yen kepepet nggih. Tuwuh meleh tumindake sing ala niku. Sakniki ngeten. Yen sampeyan ora wani ngadepi, kuwi aja nututi. Kuwi aja nututi sak jan wae. Mana sate? Piye to? Ning ati. Apa lho kok bengok-bengok saka kaduran? Ya ngomong blundam grandem saja ora dipikir ning sak penake dhewe. Wesekno priye karo sampe cok iki apa kon aku kon nguwuh kowe bu apa tumen nang umur-umur aku sakmene kowe sakmono. Pangling ra karo aku. Ya wong tuwa iki akeh panglinge, sapa sejane iki? Aku Nyai Srati.
Mendingan kudu kelingan. Lha kan gajahku mbok pateni kae. Lah ono perlune apa kok bengok-bengok? Ya mesti ono wigati. Tenane aku ki ora trimo kowe manggon ana nglandoh, kowe ngopeni bocah nom-noman pirang-pirang jari muridmu kuwi atiku ora trimo. Lho kowe iki sapa? Seh jangkung kuwi rak mung Sariden to? Bener ora tak kelake. Sariden kuwi dhisik mung bojone Saringi. Duwe anak we ra iso ngopeni yen ra mbok colong-colongke mbok jaluk-jalukke. Sawise kowe minggat saka ing Kadipaten Pati kowe mulih kok bisa jejuluk sah kuwi lho. Dadi nek aku biyen ya tau dadi maling upamane dadi wong nyolong. Lah iya. Tau dihukum. Nek saiki aku diwuh seh ngono ku ora bener to kowe? Ya ora bener wong maling kok dadi seh. Lah aku tak takon saiki. Upamane tanggamu kiwa tengen kono, ana wong sing maune nakal. Nanging bareng eling nuju duwite akeh. Wayahe munggah kaji, mulai saka kaji jenenge ya wis dileh upamane maune jenenge Krama, dileh Haji Ahmad. Ning kono apa ya ora kok uwuh Haji Ahmad ning kono? Yen aku ya ora, mesti bakal tukul. Iku ya sing Allah kuwi mau. Iku malah ya sing wong ora bener sing kowe kuwi. Wis aku tak nerusake aku ya. Sik, mandek sik. Aku nyawang kowe sepet. Ha iya nek nyawang sepet ki ndang bali to aja disawang. Bali ning ra bakale weruh meneh. Aja mbok kira yen Nyai Srati ki wong wadon, wong wadon kok wong wadon kuwi. Apa dikira aku ra wani tandingan karo kowe? Ngajak kerengan. Iya, mergo kowe gawe larane ngatiku, kudune aku isih nyambut gawe kepenak ngopeni gajah, mergo gajahku mbok pateni. Lah dadi aku terus nganggur diblonjoi rekoso. Dadi kowe iki arep kerengan karo wong lanang sing wis tuwek kaya aku ngene iki. Iya, mergo sere atine kok ora mikir kowe tuwek, ora mikir kowe nom, ora ya, mikir kowe sakti. Allah ya Rabbi, ana wong wedok kok tekate kaya ngene. Mbok wis ten sing wis mati ya wis. Ah sing urip wae ayo padha rukun-rukun, brae nyambut gawe ngono. Kowe iki kon ngomong kon dalil pinter, ning aku ora sudi ngono. Ayo saiki nek panjenengan kowe ora nrimakake, nek arep males ya males to sak karemu. Arep kok pateni aku ya. Nyawa aku pateni ana. Aku tanding ana. Ngono. Aku tanding ana sejangkong. Ki kok saja guyu-guyu sak penake. Aku kudu dong eman-eman nom tangan kok ge upamane nabok-nabok karo wong wedok. Wis to nek kowe ngantemi ngantem ana. Apa nganggo watu, apa nganggo kayu, monggo sak karemu. Ora ya kowe kudu gegelutan karo aku ya. Sabar. Iki ora saking tebih sampun pirsa kula ora mboten menapa-menapa to. Diantemi nang mboten males kula. Kula menika gumune ngatasing pawesti karo priya kok ngancap kaya kata niku. Lah kula menika. Mangga nggih. Monggo kula aturi dangu piye. Nggih tak aturi sabar dise. Nggih. Iki nek ora kleru Nyai Srati ya. Nggih. Ora pangling Gusti Paten. Wong kula menika ingkang kula wentah gajahipun Kanjeng Hadipati mawon. Aning wong wis sawetara terus kok ora katon sok marak, barang iku ora dadi mula sak teleramanmu aku rada pangling karo sliramu kuwi Nyai Srati. Inggih, Gusti Patih, kenging menapa anggen kula pasulayan kalian Syekh Jangkung menika dipun ndhet dumugi samanten. Nah, ngene ya, tak sabarake. Sebab aku duwe panguwasa gawe tentreming pati. Kene iki kalebu wewengkon ing pati. Leres. Kowe uga kawula kang caket biyen ning pati saiki kok kaya ora tau katon. Iki sing dadekake gelane atiku terus ketemu karo Kakang Syekh Jangkung kok padha dredah. Sing dipikir apa tenane? Aku tak ngerti. Kula menika ngungun Gusti Pati. Syekh Jangkung niku rak Sariden nalika semonten. Bener.
Lawung tumindak ipun rikala nem kemawon kados mekaten ngantos nilaraken ing Kadipaten Pati. Iya. Wusana wangsul wonten ing Kadipaten Pati kok sak menika sampun gadah gelar Sejang. Lho niku lho saya-saya dereng dangu dateng Pati sampun wani mateni gajah sing kula openi niku. Nyai Serati. Nggih. Aku perlu ngelingake kowe ya. Nggih. Sik nalika Kakang Syekh Jangkung isih jeneng Saridin, iki tumindake ora bener. Bareng lunga saiki kok wis digelar serang apa kisah. Tenane kuwi mau mbok menawa wis dielingake. Tumindak ala ki biyen. Tak upamaake latar sing wis reget kebak uwuh, tukul suket-suket sing ora kanggo gawe. Ning nek menungso mau gelem babati, gelem ngresiki saben dina disaponi, kira dadi resik. Lah, menungso ya semono uga. Senajan biyen kuwi tumindake ala, tumindake gawe kapitunan, ning nek wis kelingan, njur eling marang kewajiban nganggo dasar agama, njur eling nek menungso kuwi tumindak sing suci. Iki jenenge ya wis manungsa sing resik ora muka yen Saridin duwe gelar Syekh Jangkung. Gusti Pati. Raos kula niku kok jubriya to. Ngeten lho. Nggih. Ing ngandhah mriku kok dikumpulke nom-noman lanang wadon ukae mboten jamak niku napa ora jeneng arep nguling ke Adipati. Mangono niku. Oh, malah tak tasi periksa ya. Nggih. Kakang Syekh Jangkung malah dianggap dadi tetuaning pati. Oh, niku penenten entuk dawuh to. Iya, nek ora kepancen gak duwe surat kekancingan. Napa nggih? Iya. Oh. Dadi nah, aja kok padhake mbiyen wae. Kakang Syekh Jangkung iki aku dhewe ngajeni. Oh, iki dadi sesuping pati jan. Lah wong kula saestu mboten ngertos, umpama kula ngertos napa ajeng pokal gawe kados ngoten. Mung sumelang rasa kula yen ngoten sing luput kula nggih. Nah, nek wis ngelenggono kowe luput ya wajib wong luput ki njaluk pangapura. Oh, Kakang Syekh Jangkung, saestu kula nyuwun pangapunten, saestu kula mboten ngertos, Kakang. Iya, tipe iki kadang benjot kabeh kan njaluk ngapura ya lho ya. Mboten napa-napa rasa kula niku merga wong serik niku sok ali marang samu barang. Pekara gajah wis mati. Cek Kakang. Nggih. Mane rada kuru nek lemu. Nggih, ketingalipun lemu nek ora ketang pating prenjol. Nggih. Kakang Syekh Jangkung, kan panjenengan Gusti Pati. Iya, iya kepiye. Yen ngoten wong ala niku bakal dadi apik yen gelem bilasi jiwane. Aku merak wis kandheta, tak gambarke apa wae. Barang ala ki nek gelem lan eling ora ana terus. Oh nggih. Saiki nyaten kula kepengin dolan ten landuh. Nggih sithik kula nggih sang urip kula besok yen po dipundhut ana ngersane Kang Kuwasa ben entuk dalan Kang Padang. Sisaning uripmu? Nggih. Pupung kowe sing urip ya sinau barang sing becik. Oh ngoten. Nggih rasa kula niku kula nggih pun sinau ning dalane niku rak kula durung mudeng pripun carane. Ah mula ngene ya. Mula tak karepake aku nekani iki mau sakjane rak ya aku ki anggulei Kakang Syekh Jangkung kok ya ora tau ngene kabar tak dadi penggalian niki wae. Dipun timbali Kanjeng Kiai Pupus wonten Panjunan. Oh, dadi wonten perlu. Nggih, nembe mangsul saking Panjunan lajeng Nyai Srati menika wonten margi betah-betah kaya sekabeh. Tak menika nggih kula enten wadul kalian Kiai Pupus sepados kersanipun pasulayan kalian Syekh Jangkung. Aja sok ngadu wong sing bener padha bener kok adu kuwi dadine. Nggih sampun, sampun ingkang sampun badhe kula bucal ingkang tebih. Lah ya semeng pamujiku wae omongmu karo aku ki di apa ku ditetesi aja nganti. Anu Kakang, kula kali. Nalika ngawontenaken pasewakan menika ra ing pati menika rumaos gelo. Apa jenengan wis sawetawis kok ya ora tau ngene kabar sumondoke ana ngendi? Inggih. Lajeng kepripun niku rak Kanjeng Adipati rumangsa gelo. Inggih mestanipun. Ketinggal gotang pasawanan kula. Mula kula rewangi minangka jejiban kula ngluru panjenengan nika. Saiki kula wis seneng wis pinanggih. Lajar kabaripun terus ndi? Inggih, awit saking pangestunipun Gusti Patih utawi Kanjeng Bupati. Sampun mboten wonten alangan menapa-menapa rumah kula sakmenika. Syukur, syukur. Syukur miturut omonge Nyai Surati jare ya
anak-anak murid sampean wis akeh. Ya mugi-mugi mawon sing iso lek ngomong wong ya bocah ki ya ora kaya wong tuwa nggih. Mulai badhe mirsani keterampilanipun murid-murid kula. Iya nggih. Kula nggih pun seneng. Ya ngene nggih Nyai Sirati. Babar pisan aku tak omong karo kowe. Kowe wae bali sowan. Ya paring dalem Kanjeng Adipati senajan kekurang menungso ki nek dipikir mbok yo jagat ki didol ya sing kurang. Nggih, mergo gajah mati niku kok kula rumangsa ora nyambut gawe terus diblonjo. Ya nek sono pancen ngono tak pundhutke. Nggih. Monggo Kakang. Monggo sarakaken Adipati.